Matur suwun. Sami-sami. Irunge ngece. Nyapa? Ora padha karo irungku. Lah piye ijol kok piye? Mah. Dijeli lho. Ora usah. Neng. Lek ijole Mas. Nang to ijole ya. Lampune patonan dulu Mas. Lampune. Iya, heeh. Itu ngono cekoyo ngono lho Mas ya. Pak e sing klambine ijo muelek. Nyapa? Ndane aku dadi MC ngono. Ket mau Pak e wis mek ngene. Ngene ngene. Kecak berot. Lah ndaplang ngene. Ngene ngene. Ketae Pak berot. Ketae Pak berot. Nggih. Heeh. Nduk, matur suwun. Pian jasmara katon renggah. Sami-sami. Nggih. Matur suwun nggih Mas Dar. Sami-sami. Maci. Oke, ready? Oke, Via Anjasmara matur suwun. Sabar Yopi, kita sampean kuwengi nyanyi ya kita kan. Sabar yo, bar iki engko sampean ben digarap karo Mas Joy ya. Kita kok duwe menyanyi ngono mbuh. Wala grup iki tok lah sini. Nggih. Saya aku tak ngobat guyu. Nggih. Ngaturaken wilujeng rawuh iki ingkang wonten sisih tengen monggo lho. Wonten ajeng sasana panggung kemawon, ibu-ibu ingkang dereng angsal napa karpet utawi poki jenenge ploso niki tasih wonten papan palenggan wonten sak ajengipun panggung. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kaya khotbah Jumat aku malian. Sampun siaga ing diri sudah siap untuk menghibur kita semuanya. Dagelan kondang yang sudah ready, sudah siap mengocok perut kita. Bersama Aroma Rejo kita sambut bersama-sama Duo Jo. Tepuk tangannya mana dong? Monggo Mas Jo Klunduk, Mas Jo Klitik, katuran tumuju sasono panggung. WAG Audio, matur suwun, terima kasih. Ora ono sing obati.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun sedaya barokah nikmat saking Taala, monggo dipun jawab sami-sami. Mugi-mugi jawab panjenengan pikantuk ridho lan hidayah swarga panggenanipun. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah, barakallah. Mugi-mugi sedaya para jamaah, para-para ibu, bapak, alim, ulama, umarok, budaya ingkang lenggah, sineksenan Gusti ingkang Maha Agung, cinatet ngamal jariah panjenengan dalu niki nderek pengaosan. Mugi-mugi saged pikantuk ridho lan hidayah saking keluarga ibu Sukayah. Mugi-mugi panjenengan enggal-enggal ing bincang saged bidal umroh wonten ing Madinah. Allahumma. Kula teng mriki namung nderek nempil barokahipun Gus Bahrul. Beliau masih di perjalanan karena ada dua tempat pengaosan dalu niki. Pramila kula kedah mengawali rumiyin bahwasanya kagem nderekke panjenengan lenggah gen mboten jenuh, mboten sayah. Mula niki sak niki usume dagelan ngalap berkah wonten para alim ulama. Insyaallah dagelan sing kene ngelok-ngelokne ben iso ketut mlebu swarga. Termasuk jo kluthuk. Nah niki. Jo kluthuk niku cadangane lak jane teng neraka ning nebus dosa niki nderekke yai terus. Insyaallah janjine Mas Kluthuk ditimbali Ibu Sukayah niki dalu mboten bayaran. Alhamdulillah. Sebab pun lunas. Tadi nek bayaran wis dek wingi nane. Ayo sampean salam sik ngono. Salah wis ngono. Loh, ayo paling dak ikut salam ngono. Hari ini acaranya apa? Awake dhewe melu seneng saiki ning di ning di. Biasa salam. Nah iya ngono. Aja nganti ngisin-ngisini. Nek ngisin-ngisini sampean padha karo orang nggawa harkat martabate budaya lan agama. Sarungan. Nangke salam se wajibe wong sing ngrasuk ana ing agama Islam yo salam dhisik ben hukume kuwi kak
ngono. Yen nganti kuwi engko kleru, masalahe iki awake dhewe kuwi ngaji budaya ngono lho. Kudu ngerti tatanan. Roh, roh. Sapa to sing digawe? Aja sampe kowe ora ngerti sing digawe sapa, ajate apa, kudu ngerti ngono. Nah, ngono ya ta. Nek nganti awakmu ora kuwi. Wengko ngantek pisan kas aku ngomong mbok disiki. Terus tak brongsong kaya blimbing kowe. Anjane kene alhamdulillah. Ya salam sik kono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik to kok iso waalaikumsalam, yo awal itu assalamualaikum dulu baru waalaikumsalam tuh yang menjawab. Ngono lho. Iki ketok lek awakmu ki ra tau ngaji. Lho, ngaji bener aku nderekke Gus Soim, Gus Asin Asari, terus sapa kuwi Gus Soim barang iki Gus Barul mangsane kok iso. Lah iya aku tak salam. Lah yo salam sik sing genah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam ki assalamualaikum dulu. Uluk salam ki hukumnya apa? Hukumnya ya sunah. Lek sing jawab. Sing jawab wajib. Wajib karo sunah ki sing didhisik endi? Ya wajibnya dulu. Lah iya, wajib. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dulu ya Mas. Kengkel. Uluk salam ki hukumnya apa? Sunah. Lah iya, sing jawab. Wajib. Lah iya, wajib karo sunah sing didhisik endi? Lho, ya tetep wajib. Lah iya kok ngengkel kowe? Dijajal gua. Padha rung mangane ngengkel. Lah iya ngono lho. Assalamualaikum. Nah lho. Lah kok sunahe sik jare wajibe sik. Wajibe lali aku. Wah kok bleset iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin amin. Beh, seneng aku. Ora seneng kowe piye iki kebak barokah kok rumangsamu lho. Paribasane. Yen ora enek kuwi dadine ana. Yen wis ana kuwi terus ana anane ning anding sumur. Iya cakep. Muga-muga warga masyarakat Mbono sakabeh pinaringan panjang umur. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ning Surabaya tuku jamur. Jamur. Tuku jamur cacahe 5. Tegese insyaallah Kyai Mbono panjang umur, besok iso ahli suwarga. Amin. Amin. Apa meneh iki marak sowan ning daleme busu kayah, melu seneng melu bungah, iki mujudke tasakuran. Mudah-mudahan apa yang menjadi syukurane busu kayah iso tuku kapal iki, muga-muga bisa mugi-nan migunani tumraping warga masyarakat Mbono. Lho, kok tumbas kapal piye toh? Iki bar kondur umroh kok gak tuku kapal iki toh. Eh, mripate ya Allah, ya Allah. Kapal piye toh, Mas? Iki iki apa tak yo ora mudeng ya. Oh dam, masya Allah. Lah ya toh, tak kira kaya kaya kapal tambangan gini udah. Kadek kaya penyeberangan nunut kuwi toh. Kok iso. Lah alhamdulillah muga-muga ning diwae papan panggonane sing lenggah, insya Allah barokah Allahumma. Iki ora sing lenggah ning ngarep, ora sing lenggah ning kiwa lan tengen panggung. Yeah, yeah. Saya sing lenggah ana ing tribun. VIP. Pine kono ki VIP mangan gowo dhewe ngombe gowo dhewe ya kono. Iki pokoke bengi iki ki mulya. Busu kayah iki mujudke syukur marang Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Rosmana wa taala. Dalam rangka mujudke syukur putra lan keluarga besare Bapak Sugeng nggih kondur umroh iki ndudune bahwasanya beliau iki ora lali manembah marang Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah wa taala. Lah iki lho Mas, mulane awake dhewe kudu seneng. Kula duwe lidah yang basah, ayo sregepa maos Al-Fatihah. Insyaallah metu kong omah mlaku sak jangkah nek gelem ngibadah cadangane ana ning Mekah Madinah. Allahumma. Amin. Iki nduduhne beliau busu kayah iki ora gemen-gemen. Pripun? Syukuran nyenengne wong akeh, nyenengne warga masyarakat Mbono lan para alim ulama sing marak sowan bengi iki. Iki ora gemen-gemen, malah suguhane untuk menjaga kesehatan. Iki kabeh sing rawuh bengi iki disugi karo busu kayah. Busu kayah kon metik dhewe blimbing iku kon. Bengi iki pokoke ayo nek menungso iki aja nganti kalah karo wowoan kabeh kuwi ciptane Gusti to. Lah nyapa kok kalah? Lho lah kepiye? Lah lek aku karo blimbing? Ayo mesti sik aji blimbing. Lah kok iso? Blimbinge dibrongsong buntel kresek. Enek uang bakul liwat dinyang kok senajan to gantung. Jajak kowe ning omah kon brongsong bojomu terus gantung ning ndi ngono.
sing arep gelem ngenyang batang no ya sapa? Mulai aji blimbing kuwi kok maido kancane. Kok langsung bandingne karo blimbing? Lah kowe kok nyapa kok dadak nyebut blimbing barang iki ya. Berarti aku karo blimbing? Ayo sik aji blimbing. Oke, lek kowe bandingne aku karo blimbing lho sewu lho. Napa? Kowe iki karo walet, sik aji walet. Kok iso? Walet ke ilere. Terus ilere walet? Ya. Kayak sekilo saon kuwi regane iki jutaan. Ayo dajal, ilermu klumpukno. Sopo sing arep tuku ilermu? Lah nek kowe ngrembug walet, sampean barang iki ya kalah sopan karo wedhus mburi ku. Kok iso? Wedhus mburi iki dituntun nang brangkang kok. Dituntun brangkang liwat ngarep wong brangkang, eh? Jajal, digowo nang pasar? Digowo nang pasar dinyang. Jajal kowe sesuk-sesuk kon nuntun bojomu. Ayo, brangkang sapa sing gelem kenyang? Tuh, kowe lek bandene karo wedhus, kowe asine yo kalah karo tawon. Lha nyapa? Tawon ke madune. Terus botol. 250.000, Mas. Yo, madumu. Kowe yo kalah kendel karo jaran. Lha nyapa? Jaran ke delok ning alun-alun Tulungagung. Piye? Tumpaki wong ora katokane kendel. Ayo kowe. Tuh, ora apa-apa lek kowe nek suara pok pok pok. Bangsane awake dhewe kuwi ngaji kepiye ben manfaat mungguing para umat insyaallah selamat donya akhirat. Rasa mbok omongi aku iki jenenge dagelan ya mak nembah marang pikiran kok ta. Lho, saiki lak jamane jaman wis milenial to Mas. Bagaimana bisa meracik suasana? Awong saiki iki pengajian bae penuh dengan humoris. Lho iya no, ben tak tegang kok bojoku ki ngaji bener ora. Coba pakai jilbab gede-gede ngono kuwi. Jilbab saya bojo ki jilbabe model sosis. Jilbab itu ndak ada yang model enek. Sosis. Enek, bojo ki tuku jilbab sing model sosis. Modele manuhara ngono kae enek. Model sosis bojoku. Kok iso sosis? Angger dikit tinggal lep ngene wis mlebu tok ngono wis. Oh. Tau tuku jilbab pi kuwi sing kain tok to. Nggih. Diuntel-untel to. Diuntel ping pisan. Dibune pindho. Ping papat ngantek ping 6. Lah kok karek motor tok ngene. Karepe model ngono ta. Lah kok malah kenemenan pas lamune mati yo. Pakai yang biasa aja, ringan tapi nyaman. Wis, malah jos sekmu gawe setelan. Stasa data. Dadi lek ibu-ibu nek kalah karo bojoku. Lah kok iso? Ibu-ibu lek jilbab dhewe klambi dhewe. Nggih. Bojoku jilbab karo klambi, rok daten siji. Loh. Apa kuwi? Wis pokoke setelan tarik koyo sari ngono. Dadi lep ngene sak. Oh, gedhe ngono kae. Gedhe. Lek iki pas apa jenenge pengajian. Ya, pengajian yo yasinan emah to. Selawatan pas yasinan. Kalau ligoh ini toh, ini kan dari sisi, kaitannya kan dari sisi. Gede ya? Gede. Jilbabnya dua kali. Kalau pas ngadeng tuh, pas ngisor, di kekitek tungkaknya. Kalau ngewadeng ini kepitek, kalau ini dua kali cerwet. Bah, bodaknya gitu. Dan sampean ki ora ngerti kok iso mulane awake dhewe kepiye ben iso njogo swasana. Wis tak jaga bojoku. Pak Sugeng sekeluarga klak bar kondur rumproh. Ya malah ki mau digawani kok. Sinden-sinden mau digawani kok. Nah. Kok Mekah Madinah digawani. Sitok-sitok engko kon nggo mulih kok. Sajadah. Anak unta. Ayo wong ki ndelok papan panggonane to Mas. Ki ketara ora tau ngibadah kok. Ngenyepelekne. Kula yen salim karo Pak Sugeng dicium astane. Bojomu barang ki ya ngono, nek perlu kon ngambung astamu utawa tanganmu. Tahu aku trauma takon ngene kok dicokot. Bojomu jane turunan apa lho kok iso mangsane ki kok iso. Bojoku haus kok. Nek jenenge wong kuwi yen sarandhuning badan sarwa wutuh. Nek niatmu kepengen mulya atine ayem pikirane tentrem ngibadah. Ibadah ngawur iki yo. Ngibadah salat. Salat limang waktu. Yo iya no. Berjamaah. Jamaah. Ning masjid. Masjid no pahalanya itu lebih banyak kalau kita itu salat berjamaah. Berarti antara imam karo makmum yo ono. Ono. Lah papan panggonamu ning ndi? Ning ngarepe imam. Salat. Ning burine imam. Ning burine imam Khairul. Sampai itu lah ibadah toh. Iya, iya. Lah kandani nek jeneng ibadah, ono imam, ono makmum. Lah enek kuwi. Sampai berjamaah. Jamaah. Lah papan panggonamu neng di. Neng ngarepe imam, budek iki mung jane iki. Sampean makmum ki neng burine imam. Neng burine imam Khairul lo ngengkel iki. Aku imam Khairul. Masya Allah, ya Allah. Saat ini kini darsono. Maksudnya ki sampean makmum ki manut barisanmu kuwi. Salat mau pacara oh baris bener. Gawa sop. Batal lo salat mangsop iki kocluk jane iki.
Duh, Masya Allah. Kaya ngene kok sik diparingi urip lho karo Gusti. Maksudnya ki barisamu kuwi nggawa sop dewe-dewe. Sing nggawa sego sapa? Sing nggawa sego Tukimin. Mangsane dijak omong kok iso angel liram lho. Mula alhamdulillah sing rawuh iki sing ibu-ibu lenggah ki ngenake ati. Tenang iki. Goleke ayeme pikir. Mulane acarane ki tasakuran. Tasakuran ki apa? Tasakuran, tasakuran itu ada tiga suku kata. Papat, tasakuran, papat. Lah, papat tambah siji kan genah papat. Tak ki tegese tak akan sulit kita di hidup di dunia kalau kita ikhlas mengamalkan agama Islam. Kurang sedikit kita enggak boleh mengeluh. Wong ki yen wis diwene kenikmatan kudu bersyukur apapun bentuknya. Wong ki nek nalika seneng ya ilinga susah, nek nalika lara ya ilinga sehat. Iki kudu dieling-eling. Tasakur. Tasa sa mau sa mau. Wah, kowe iki lambemu bleset neh kowe. Kadung leku goleke sa nyusul. Sa ki tegese sah. Sah mung guing bu. Sukayah sak keluarga, lumeber mas sugeng sak keluarga, kisah wong ki yen wis diparingi kenikmatan marang Gusti Kang Maha Agung, patute ya kanggo syukur. Syukur kepiye carane leh mbales budi karo sing kuwasa, kuwi budhal ning Mekah Madinah golek barokah. Sing terakhir mau an. Antuk berkahin Gusti, alhamdulillah bengi iki wis kasembadan lan kaleksanan ngeneke tasakuran seneng bareng pengaosan karo Gus Bahrul Zamzami. Mula tembunge tasakuran sing lenggah jenenge Mas Sugeng. Sugeng ki urip. Lah ora urip ora iso nyalami kowe. Tegese sugeng ki basa jawane urip, tegese urip-urip jiwa lan ragane kabeh diabdekne kanggo keluarga lan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulai nek kuwi. Iki lek ngrembug tasakuran. Tasakuran ki saka tembung syukuran. Syukuran ki kuwi kata pendek iki syukur. Nggih. Wong ki ora ngerti wong sing syukure gedhe karo wong sing ora syukure gedhe ki sing kaya ngapa ora paham. Lah sing kudune pripun? Ngene, kita duduk iki. Di ilmu Jawa apa sering gandul sarunge kiai po? Aku ndek gandul malah melorot DPR arah kepan lho. Lah terus syukuran. Syukuran ki mujudke syukur marang Gusti Kang Maha Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki rasa renorno. Iki ada dua ning dunya. Iki paradok. Dadi enek lanang, enek wedok, enek awan, enek bengi. Dadi enek rong macem. Iki ada yang ngomong wong lanang karo wong wedok. Yen wong lanang ki mujudke syukur, ora usah ngomong manik ke warna, wong lanang kuwi saya bisa menyimpulkan sesuai dengan riset penelitian saya, kuwi 99,9% kuwi besok cadangane malah swarga. Wong lanang-lanang kuwi. Wong lanang-lanang kuwi. Mergo apa? Kuwi dadi presiden rumah tangga, saben isuk ngantek sore mulih dienggo nyambut gawe. Koyone dienggo murakapi keluargane ora dienggo maneka warna. Mulane aku iso ngomong ki besok cadangane swarga wong lanang kuwi. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin amin amin. Iki tenanan to iki. Iki ilmu tuwek lho iki. Iya, sangke tuwek. Saking tuwek iki sedina tiba ping 3 jeding iki. Kuwi buyuten kaya mbahmu aja. Tapi lek wong wedok, nggih, itu ada dua kriteria. Ana loro papan panggonane yo. Mergo iki jaman dunia sosial, jaman dunia digital. Kadang-kadang masyarakat kuwi terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Contohnya wong wedok kuwi kadang-kadang kuwi lek dandan awake iso ndelok kuwi secara fisik iso ketok wong syukure gedhe karo wong sing ora syukure gedhe. Wong wedok kuwi kabeh tak sawang ya mesti padha to Mas. Lah iki padha, tapi kuwi secara detail kuwi ora ngerti piye to wong wedok iki kaya ngopo. Lah nek sing syukure gedhe karo ora, wong wedok sing ora syukure gedhe kuwi malah wong wedok sing ayu-ayu. Mergo apa? Sebabe wong wedok dandanane maneka warna. Wis pinaringan saka Gusti Kang Maha Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mripat wis blalak-blalak, sok kala sik kurang trimo sik template lensa, template plastik. Iya apa ora? Ya ya no, kuwi kamoko Gusti Allah ki mene mripate wis apike kaya ngono kok. Sapi presisi. Kiwa tengen dahne Gusti Allah ki ngowe papat ngwakeh ngono. Lha bingung malah. Lah ya kuwi to, wis pas lho kuwi. Sok kala Gusti Allah ngowe rambut wis ngemak bakung. Wong wedok sik kurang trimo sik di semerabang. Lah ya kamoko nggone rambut ning das ya wis pas. Nah, dahne kelek ki wong wedok gawe gondrong lho. Ayo ra indah ya. Ora apik. Iya apa ora? Iya iya iya. Irung wis miji timun. Paribas.
Piro kok miji timun iki lho kok iso untu. Nah, untu wis miji timun lah kuwi. Sakala sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Nggih nggih nggih. Ya ora? Nggih. Malah bojoku iki ketularan untune dikawat. Ndek iki nggae kawat 16-an. Lah terus seminggu ucangme ambles. Lah nek ngono kuwi dikandani mu kurang syukur. Oh, dadi wong wedok ayu-ayu ngono kuwi ora syukur. Ora syukur. Cadangane apa, Mas? Malah wong sing kurang syukur kuwi besok cadangane neraka. Masyaallah. Wong sing ayu ora syukur cadangane neraka. Lah nek sing nggon neraka ana nggon swarga. Sing swarga ki besok malah wong sing elek-elek. Wong elek ki oleh rezeki sithik, akeh ora dienggo maneka warna, sok kala diklumpukne dadi siji dienggo munggah haji. Insyaallah swarga, swarga. Dadi nek wong elek kuwi swarga, wong ayu ki malah neraka. Pi nek wong wedok. Iya. Berarti elek swarga, ayu neraka. Aku takon, lek tekok sing angel pisan iman-iman utek lek mikir. Mau sing ngomong sapa? Aku. Ana pertanyaan ana. Pasti ada jawaban. Ana sing gelar kudu ana. Ana sing gulung. Ana sing buka kudu ana. Ana sing nutup. Nek ayu neraka budheg iki kuwi musane iki. Elek swarga. Nek upama busuk kayah kuwi wedok apa lanang? Wedok. Ndelokmu ayu pelek. Yo ndang ngene. Ndang ngomong ngene. Sing ngomong mau sapa? Aku. Gelar ku bisa nggulung, buka ku bisa nutup, pertanyaan ada jawaban. Heeh, ngono. Nek ayu kowe kandha swarga, ayu neraka. Ayu neraka elek swarga. Swarga. Kamangka bengi ki sing kagungan hajat saiful bed kuwi busuk kaya. Lah iya, kuwi nek mung ndelok ayu apa elek? Liyane kuwi aja kuwi to, liyane kuwi nyapa to. Teko. Awakmu ngomong ngono kuwi dirungokke. Darmi bakul sumpil. Ora iso. Wong ngomong ki kudu lho, ngono mulutmu harimaumu nek kowe ngomong ya kudu ngomong. Iya ya ngono. Ayu neraka elek swarga. Busuk kaya ayu apa elek? Teng ndi ya pokoke. Ndang ngomong. Ndang ngomong. Kowe kok nek nganti bleset tak nggih ganjel dam ngono lho kowe. Ayo. Busuk ayah, ayu apa elek? Ya ora mesti ya, kadang ayu kadang elek. Ayo yang pasti, ayu apa elek? Kok iso? Ya akrek mbok golek ning kuwi ta. Ora iso. Kowe ngomong ayu kuwi neraka elek swarga kok. Busuk ayah kamangka wis ngejak sekeluarga ki budal umroh. Ayu apa elek, jajak? Ayu. Wah. Piye pisan kas balenno? Ayu. Mike cedeke. Ayu. Ngomong dhewe lho kowe. Napa? Ayu neraka. Leset kowe kok. Napa? Napa? Jane neraka. Nah terus tapi sarene busuk kayah ki putrane maksud geng ki umroh, terus kondur syukuran, terus nyenengne wong akeh, terus nyeluk awakmu karo aku, akhire swarga. Ngono lho, akhire. Dadi sing neraka iki sing ning neraka diwakili bojomu. Kowe ra tapuk lambemu kok bojoku ora melu-melu kok mbok ketut-ketut kene. Ya mbok menawa gelem. Lah sing neraka ya contongmu kuwi kok iso. Kok dadak ngelokke bojone kancane bareng. Ayo kono selawat kono. Nyuwun D minor Mas, D minor Mas. Ayo ditebus. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu jangan selawat. Nah, jangan selawat. Magadi. Kok sik kae kuwi. Aku kuting aku. Rasa kayak kuwi, ngono lho kok iso. Bisa kuwi ya. Eh, bakul kopi lho, aku seneng. Nyapa? Lah kok kene kayak sing telep kaya wong nyuluh kodok ya. Ngono ki anu paling ora ki ya ben barokah. Kuwi yo golek rezeki kok. Tatengen nulis dhe. Nah, ora kok ndongakne tok lah nek kowe dagelan kondang dindek kuwi mine godhok, mine goreng kuwi cah cilik-cilik kon maem lah yo pas tok. Dek yo melu seneng dagangane ketuku. Cah cilik-cilik. Lah iya. Kae mbok dindek diceluk. Lah ngono kae nek dagangane entek kok ngomah duwe-duwit diweneki bojone anake ngrasake kabeh barokah. Kok mik ndongakne laris tok iki nggih apa? Lah nek aku dadi kowe yo tak celuk, Pak. Lari ali talit nika ken dahar, ken maem diceluk. Tak ijeng isih akeh apa ya. Lah nyapa kok dadak ijeng sih akeh. Wah, kowe ketara nek moh kelangan bandamu kowe. Yo kelangan, yo kelangan ndelok kahanan kowe yo.
kondelok kahanan ngono kae diceluk paling pira to ngono kae anu ora ngetek kreditmu sewengi kok dadak menawa kenyih cangkem kenyih ora kok kenyih Bu sapa Sukayah Sukayah iki ngene iki ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena lanat lan nek umpama dhuwit ming trimo 100-200 Bu Sukayah yo jutaan mas iki puluhan iki kowe ming trimo bakul mie apa kae pop mie mbok ndek ora mbok tuku ngisi-ngisi ndongane muga-muga laris. Aku yo isin to Mas, Mas ngono kuwi. Lambemu kae lho, bakul sik tak teko neh kae lho, kocok ya. Ora iso, ora iso. Aku kok mek ndongane tok. Nek cara anu Pak, sik-sik Pak. Sik-sik. Eh, kowe aja ngawut. Diacok cekelmu. Jo kluthu kok, kelase jo kluthu kok mek ndongane tok iki nggih apa iki? Sik-sik, aku yo sik tak bingung ngono iki yo. Yo. Wong iki ngene, hukume pasar. Napa? Hukume pasar kuwi pembeli harus ikhlas. Nah iya, sing penjual ya kudu ikhlas. Bener. Dadi akhire sing dodol karo sing tuku kuwi oleh pahala. Pahala. Lek sing dodol ora ikhlas sing tuku sing dodol ikhlas sing tuku ora ikhlas. Yo ora entuk pahala. Pahala. Ngono lho. Teko nang sita nang jagrek ana. Gak kelase, kelase kluthuk kok ndongake tok iki lah kae sitok mlumpun. Gua sarang ya. Apa? Hei, bengi iki nek niatmu ngibadah ora sah nyawang duit, ora sah nyawang rupiah. Ning sing penting gawe penonton to jamaah atine bunga. Ngono. Yo. Tagian aku gak nek mek ndongane tok ya apa? Oh, mangsane. Lah iso. Ae ben diborong no mangsane. Eh, anu mimu piroan to, Cek? Oke, mi piroan. Rumang sama aja mi piroan. Eh, Mas. Iki bengi nek pomo ditung duit Bu Sukayah. Bu Sukayah kis ngentekke duit tokel. Lah nek sampean njaluk 10-15 ora dinyang, ge apa mikiran ngene ora mbok tuku. Ya ya. Ora iso. Pak tak opo. Anu, tak opo ngopoi lah. Nempel luru ae ya, luru ae. Ya Allah, astagfirullahaladzim, loro Mas. Eh loro, eh aku yo rumah. Ini tak ceritani, tak ceritani. Tak ceritani. Mas masih bakul ki, yo ngibadah. Yo, yo, yo. Kau kimi ngomong-ngomong tak sing bayari aku lah, bimu. Yo ngibadah, yo golek berkah. Ini pokok umpama nih, aku pasugeng. Terus bengi ki nanggap dagelan. Yo, yo, yo. Terus tak wet duit, yo Mas, niki binat. Bisa rohipun jenengan. Kok ngomah mbok wehne sapa? Bojoku lho. Bojomu atine seneng. Seneng, seneng. Terus bojomu sesuk njajake anake, iya. Anake melu seneng anakku. Dulure teko meneh. Terus diwene dit nyondek, nyole, nyonduk. Iya. Iki duwe omu mambengi leh ndagel. Seneng meneh. Seneng lah. Bocah iki kok ngomah laporan bapak ibu. Bu, aku diwe om kluthuk, duwe disangoni. Iya, iya. Bapak ibu e seneng meneh, dongakne meneh. Seneng kabeh. Terus bapak ibu e, tangga-tanggane dom, mau anakku disangoni karo kluthuk. Seneng meneh. Barokah meneh nek iki mbok tuku siji. Cek to, lambimu sisi malah kaya makelar. Loh, lha nek aku kowe ngomongne nek ketoke iki juragane wong papat iki. Ora, aku iki kabeh iki ya ben ala berkah kok rumangsane. Sik yo petuk tenanan gak ora. Eh, anu mimu piro to kuwi asline? Lha kok piroan iki lho. Wah, lagi kesan lebih tinggi jangkrik. Wah, sangmu mesti wokeng. Ayo sing enek kuwi sing bocah cilik-cilik lah atine seneng. Anu cah cilik dem-demono dan mini kok pira 10-an to kuwi? 10. Ya aku nempel Pak, anu nempel papat teh, papat teh. Wis ra sing. Ya aku iki tekone. Wes, piye jajak saiki seksine oke. Anu, eh, kowe kok ora tuku kabeh, kowe kok ora iki syaratte ora leh njuk dagangmu sing nang kono lho iki. Sing kene. Eh, sing kene sampean piro kuwi? Itu kan jiro lupat. 10-an to? Piro sampean? Hitungan kuwi sik piro dagangmu? Hitungan. Jiro. Nah. Ya, kowe. Sik, sik, sitok-sitok sik. 8. Wes. 8 tenan piro iki? Oh ya, kena walu. Eh, lah kuwi songo ngono lho. Sik, walu kayak sini dhuwur kayak walu. Ah, walu rono. Nah. Sik iki lagi. Ciro lupat 5. 5. 10-an lho ya. Tremose ora gelem aku. Kok tawa iki tremos lho. Ki ki, lah iki 5 kene iki. Ngono de kuwi. Nah, weh, 5. Ngono kuwi. Ya akhire oke men nek mung iki. 10 10 5.
ngene iki dicatet ngamal jariahmu lho Mas. 6 to? Bangsamu. Ana 6. Eh kono sik, kono sik, kono ngene. Nah, 6 ana. Iki sik bro iki kabeh to no, kabeh kuwi lho. 6 8. 8. 8 kono, mburi kono, kae sebelah kono 8. Ya, aku takone bakule. 8 kono. 8 buri buri. Halo. Eh, 8 sampe kono pokoke didom rono. Nah. Nah, iki sik pira kuwi kene? Ha. Ah, buri ora 8. Nih, catetan kene. Kok rono? Wis, nah. Ah, krek oke iki. Ora iso, iki bengi awake dhewe pancen yo ngibadah kok mangsane. Pira Pak itu kan Pak? Tantek nih ditmu kowe, ayo jajal. Mangsane. Sebelas. Sebelas, ini kena beli dewe Pak. Rolas. Rolas beli dewe mereka, ditung mereka. Mereka beli dewe, mereka. Jangan kau mereka. Nah mungkin lah. Jangan dewe yang kau. Nah, laporan admin ge. Juga Pak, laporan admin. Dek, buri. Sama buri kau wes. Nah, tak dungak nih bak, kulit tekoneh lagi ya. Ben. Nah, ini kok. Nah, buri dewe ke pak, cah cilik-cilik paringi. Nah, tes. Nah. Ben, langri kok, plak lah, ini gini penak. Lah, ini ki jenengnya awakmu, entuk dungane wong oke. Iki bengi sampean kuwi, yo ngaji, yo ngibadah, yo golek barokah, yo ngamal jariah. Ngono. Wis rasa mbok pikir ono. Iki kok laporan, siap admine kuwi, jajal. Bagian administrasi kuwi. Ngono. Ayo, aku budal lho anakku, kono kok ning mira tak tukok. Loh, ning lak sing penting nuwun sewu dongane piyayi kene iki sing jamaah sing rawuh, majelis sing rawuh kira melu seneng to. Ngono. Buka-buka barokah. Duit 10.000 dongane iso nganti santai umurmu lho kepiye? Pokoke muga-muga wareg. Lah kok nangis seneng ta? Atimu seneng? Iso ngamal seneng ta? Aku ngene siji to ya. Kok jatuh ngene apa? Mangsane iki lho. Aku yo helu. Ngene iki ngene lho Mas, ngene lho. Ngene iki padha karo sampean iki. Padha karo cangkemmu. Kowe penak busuk ae. Busuk ayah ki melu marem. Oh berarti sing tak paringke bisarae nggone kluthuk kuwi ya disambungke. Dadi berbagi kebahagiaan sesama umat ki ya ana apike ngono lho. Ora tolah-tolah golek sapa? Kowe nek bakul neh kok ya. Wis entek rumangsamu kok iso. Iki putra-putrane ben maem mak dhe selawatan. Kene to, kene to. Mangke ngausaren kalian Gus Barul Sam Jami. Jadi sementara kalian konco-konco. Ya ya ya. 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 Apa ya? Rene. Jangan. Mbak. Mas. Aku leh. Aku lek bakule mie iki tak tuku kabeh. Ye piye? Ye. Piye omong pisan, Gas? Kowe ra dodol mie tak tuku mie. Iki neraka lho. Oh iya gak sidur ana wis. Dari ayu neraka kaya duyan kok iso. Penuntake piro, Mas? Nah, alhamdulillah wis kono. Padha piye, Pak? Padha-padha. Ben, wah alhamdulillah. Wah, niki ngeten Mas, Mas, Mas. Bar niki enten Gus Bahrul. Gus Bahrul. Awake dhewe ngaji bareng, ibadah bareng, jenengan lenggah karo mirengke leh pengaosan, mboten sah hider. Kopine sing gandul nika diparingi bapak-bapak. Aja nganti enten gandul-gandul kopi nika gek jenengan ngaji bareng nika kopine nggih ditumpe bapak-bapak. Mengke sing bayari jo klutuk meleh. Nyapa kok kali? Aku tak ramai lu tanggapan bengi iki aku. Pak Jadin pun tak gentek bengi iki aja. Bangsane iki lho.
Sama-sama. Siap, oke. Win. Nggih, siap. Eh anue, kayak sing khusus rentengane kayak di parine bapake ben dunjuk. Ah mungkin terus laporan kali niko adik kula. Ah. Kon ben kabeh roton tek gek ban iki ngaos sareng kali Gus Barul. Nggih. Alhamdulillah. Wis ngene iki melu seneng kok iso berbagi. Ya. Piye? Mimu tak tuku ya, mimu. Eh, saya ngapik tukunan kopine kono. Bubu. Ayo, selamat ya mas. Ya gini, ayo dere. Allahumma sholli ala Muhammad. Buron. Nyapo kok nyekel terbang engko sik lumayae kok iso. Alus ngendikane kapindo mulia ake mring wong tuwa. Nanti ben kabeh iso anu mas Darmo jenengan ngasto terbang satu lagi. Nah jenengan anu no lah ini kan tim toh, kita kan tim. Nah mas lutuk dek sampean agak sini. Siapa dek Silvi sampean agak sini. Adek Silvi mas Darmo sini, mas lutuk pegang itu iki kilo bagian gede lengkap ini. Kene lenga kene. Pegang ki lho sing bem terbang. Nah, tap. Lho. Kok malah mbok teng kuwi? Sampeyan nyekel kuwi. Deng. Tap kuwi dipegang. Nah, lho. Jok lutuk. Piye to iki? Iki pegangan. Lah tak pegang malah kleru. Nah, instrumennya dari saya. Coba. Lunggu aku lho nyok. Jare kok megang. Kowe lungguh kono terus kok tabuhen, Pak. Iya, iya. Salah. Kowe lungguh kono terus kok ditabuh. Nang nah. Kusik to, kuwi mikir diunekke sik. Muni pura. Tuh. Mikir ramuni, Mas. Mikir, Mas. Jajan sik, Mas. Mbak. Rung muni. Yo. Nah, kaget aku. Masyaallah. Alon bae leh nutuk, ora usah banter-banter. Penak ya iki ya. Jajal pisan kas nutuk sik. Wah ya sik, pisan kas. Rodok kerep. Allahu Akbar. Kono, ayo awas. Dik, lagune siap nggih? Nggih. Coba pukal tok Jajal, pukal tok. Lagu-lagu, selawatnya tadi mana? Citro lu alamat pripun om iki ketoke ayu-ayu yo peko kowe lho lah wong selawat kok jiro lu peko nek ditomboki tukang seneng nomor mbok lho kowe amin alamat de ana soleiku papa sampai tak tung. Nah, tak tung paling. Nah, loh. Kita ini dagelan anyar kita. Amin. Tak tung iki lo terbangnya tak tung, ayo. Magang tadi dagelan. Taknya tengah. Nah, ngono lo. Nah, tak tung. Nah, tak tung. Lalu ini bem. Gue buat cekel kono kaya apa-apa. Kok bisa. Ayo coba tak tung aku prak-prak awakmu deng-deng. Oke. Okay. Yo coba dicoba tak tung. Oh, Darmo. Nah. Deng-deng. Deng-deng. Saiki. Deng-deng ku lho. Lah saiki. Iya. Nah. Yo. Alam jajan sih. Bisa aku lek ngene. Aku biyen tahu dadi pemain musik sok indah. Kok sidah kok sok idah, ayo coba. Ya, Dik.
Alamati ana. Aku sik tak tumprak-prak tak tundeng ngono lho Kaso. Loro. Loro lho iki. Aku wis mbayari mi mbok nutung. Alamat deng tak tak deng deng tak ngono lho, tak tung tak deng. Lah kemana lapi nak labimu lah sini aku. Yo, tarmo gandul. Kosek mau entenno kae lho, coba. Ya aku ditenis teko. Yo. Alamat ana soleiku papa. Ini lho mas. Dari wakon deng. Maksudnya deng ini pas no. Coba deh sampean yang nembang. Ini engkau band di saut musiknya. Okay. Coba. Bareng-bareng ya deh. Coba yuk. Sik, tak parahi. Ini rambleset toh. Coba. Alamati anak soleiku papa. Saya nyanyi bendara nih. Mau, Darmo, Rene mau. Awak mulai sing pas deng aku aja grogi. Bah, saya stop. Bahasa wis kepayon ngelaku nih ngelueleng ini ya. Bahasa kepayon ngelaku nih ngelueleng ini ya. Eh, jajal, siapa ki penyanyi ya, terus tiga sana, coba. Nah, sing tenanan. Iki deng tok iki. Aja nemen-nemen Mas kowe wae layu. Lah kowe deng iki kleru iso coba. Yo. Sing nyanyi grogi iki lho aku. Coba ulangi kote kot. Yo. Ayo. Alamat di ana. Alamat deng. Yo jagoan iki lho. Ono. Mana yo? Alamat deng. Nah ya, kosek engkau airang ini pas, yongkong ini pas, engkong ini. Engkau! Dang-deng-dang-deng ini gendeng buat ini jadi. Bisa, ayo, dek, bertiga. Alamati ana, soleiku papa. Mau Darmo. Dalam. Golek no Mudin kini kon nah lili ini mau. Kabib. Mudinnya mereka namanya Kabib tapi tak sik mapak guse. Wes awakmu rasa nabuh marai budrek kan. Wong wes api-api penyanyi api-api dengi wes pas buat tinggal. Mam ki yo ngopo. Musisi ini lu luwe. Rupanya kaya warung yo ngono kuwi. Dijak nembang, ayo selawat ya anak, Kang Soleh, ini dok. Tanganku selak panas loh gigi. Wis panas apa-apa, sekali-sekali ya ben panas kok iso. Sing panas ya hati ini barang gue kok iso. Kenapa dok? Wis mau, Darmo. Kingko mbleset nih, kingko. Wis! Tenanan ya dok, coba. Alamati anak. Alamati anak. Soleiku papat batani mukmin ahli ing syariat kang dihen lisane
sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah Bapak Ibu Zainipun Gus Bahrul nembe kemawon WA sudah mendekati lokasi. Kalau wau nembe pengawasan wonten durenan, niki beliaunya sudah mau nyampe. Pramila menika dengan dalu menika anggenipun tasyakuran Ibu Sukayah mugi-mugi ing benjang Bu Sukayah tansah pinaringana karahayon lujeng widodo ning sami kala mugi-mugi saya kebak kebarokahan Allahumma amin. Iki mau lagi oleh info Gus Bahru kan dua tempat nggih okay. Iki lagi perjalanan iki lagi teko Semarang iki tadi. Kok mblesete adoh men wong kene durenan wae kok iso ke Semarang barang ki. Iki karo selawatan ibu-ibu dijak nembang jaman biyen kok no sik eling. Eling apa ora? Nek umpama tembang-tembang jaman biyen ki aja nganti ditinggalke sebab apa? Para wali-wali biyen kuwi yen gawe tetembangan mesti sarwa gawe ukara Jawa. Sing wigati kuwi pokoke bengi iki dalam rangka tasakuran budaya. Kabeh bengi iki ngalah berkah. Amin amin. Berkah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kabeh pinaringan berkah barokah diwehi panjang umur sehat lan akeh rezeki. Alhamdulillah Allahumma amin. Aja lali PT-ne ya. Oh, iya. Pak Sugeng iki. Nggih, kagungan PT. PT Yamanata Geraha Tama. Kuwi Yamanata kuwi apa ki? Apa jajak ketok pura? Dan geledek kena udan. Lah, kuwi Induk Tama Jaya Perkasa iki PT iki menangani ning kono menyediakan beton. Nggih. Nongko. Loh. Maksudnya ki ya kebutuhan besi, kebutuhan besi untuk pembangunan. Oh iya iya. Wih, ya muga-muga wae PT-ne beliau Bapak Sugeng. Insyaallah tansah ngrembaka. Amin amin. Insyaallah proyek lan tender-tender iso masuk. Iso kerja sama sinergi karo kepemerintahan-kepemerintahan ono pusat. Iya iya karo Kodema Automobil ki bengkel mobil. Alhamdulillah. Ki melayani iki wis kita delok iki perkembangane bengkele Mas Sugeng ki hebat. Iki pokoknya lek enek mobil sing rusak. Nggih. Ndek iki mobilku rusak to. Nggih. Setire kae pas gonku kan cepot. Setir kok cepot iki piye? Dol baute. Oke, pas motorku pas hijet kae. Nek karo Mas Sugeng diganti setir truk. Kamu kok hijet ki lak taun lawas to kok diganti setir truk? Wah, saya pau enak ngono. Wo, dadi penak ya ngono ki. Ban-bane pas kae tromole pas jebol karo Mas Sugeng kae pas antisipasi ganti ban traktor kok kowe. Aku lak saya gede meneh mlaku. Sembarang kok digawe gede iki. Soale gede digawe enak dino. Ya gak ya mudah-mudahan apa sing dadi panjang kae penjane Mas Sugeng PT yang nantinya akan diresmikan. Oh wis resmi wis buka. Udah ya? Wis buka ya? Bengkel. Ya PT Yamata Gara apa Graha Tama karo PT Induk Tama Jaya Perkasa. Dan PT Kodena Automobil. Automobil, insya Allah ini papan panggonane ya. Jakarta kono mas. Amin dan mudah-mudahan sukses dan alhamdulillah setelah saya menginjak karir di dunia komedi, iki ngetot nih apa jenis ini? Para gus-gus oleh berkah, iki alhamdulillah aku juga punya PT. PT apa mas? Iki aku gak PT kere. Anak begini ki mau kere tenang. Iki tenang, jadi memang mas. Kalau masuk geng, itu PT-nya beton, bahan-bahan bangunan besar, mobil. Ini mergo aku mbiyen budalku saka ngisor, saka dunia panggung. Iki aku gawe PT kere. Loh, lah mone awakmu wis dadekne lurah kok dipensiun dipurnakan dininya apa ngono lho. Mergo korupsi ya mbiyen. Dadi lurah ki mergo dilengserke ki mergo korupsi to? Korupsi. Lah lurah korupsi apa? Stempel. Aku pesen stempel ki rong tronton. Lho. Mula di anggarane tak blesetne akhirnya aku duwe tanggo tak alokasikan kanggo kepentingan pribadi. Masyaallah akhire sampean terus purna. Aku leren dini ya. Dini ya. Dipecat. Lho akhire dadi petugas ses kampling akhirnya. Lho. Linmas. Hansip aku njogo pos kampling. Pirang tahun? Ya mek rong sasi ya. Lho. Lah kok nganti mek rong sasi iki pengabdiamu ning marga masyarakat kok gak apik. Korupsi aku. Lin masih sih korupsi. Dan juga pos kampling kok. Korupsi apa? Kentongan. Mbak lumpuh. Kentongan ki aku pesen kok gue Jeporo Jati. Kita aku pesen nenek-nenek rong truk akhirnya tak jual kabe. Masya Allah akhirnya dipecat meneh. Pecat meneh. Lalu terus saya ini nganggur. Nganggur akhirnya aku ngeteng nih PT Kiri. Loh.
Kak tadi mau jen lah. Kak, tadi aku ngelumpuknya kere-kere. Maksudnya tanda kutip kere ki. Wong ki asor luring bongso kumatung marang kabudayan. Wong ojo ndelok soko jiwa lan rogone. Sementing nyambut gene halal. Ojo disawang sebelah mata. Jangan mandang sebelah mata. Ning niat inama amanubin niat iya. Ki kepiye. Tadi aku ki kere-kere ki tak kelumpuk nih. Terus? Kulai es ngelumpuk kayak tak bong. Lulu. Aku jenengin yang sarak keno. Tegese saya bakar semangatnya harus. Menjadi kere itu harus nanti bisa turun temurun. Kere ki kene ki kreatif. Kreatif re ki regenerasi. Loh, tadi kreatifmu mbok regenerasi kan? Regenerasinya harus ada. Tadi aku mau niki cilik GPT kere ki. Mbok kayak ngendi, Mas? Mau niki aku hanya sekupnya. Sekupnya itu hanya biyen ki satu kelurahan. Kere kuwi. Dadi kere-kere ki mau aku tak cukup wong 8. Nggih. Akhire tak bina wis ngene daripada nanti kamu keluar anggaran transportasi, akhire tak terning gawe tosa. Wah, pakai tosa. Dadi aku nggo tosake mubeng. Motor roda 3 kae. Iya, mubeng kok RT ki tak duni loro. RT ki tak duni loro, dadi begitu tak duni kabeh kabeh ngumpul mubeng. Loh. Begitu mubeng, mubeng anggaran kolek, terkumpul. Kalau mubeng, kok jam apa tak papak, akhirnya mulai nih maku, anggaran tak kelompok nih, akhirnya tak dum-dum nih, kudun duit celengan tinggu generasi anak-anak nih. Lo berarti cara penataan manajemen PT Kere mungkin? Manajemennya harus jelas. PT Kere, ya, ya. Akhirnya terjalin komunikasi yang baik, akhirnya aku melebarkan sayap, nenggone tingkat kabupaten. Loh, Kere kuwi mau? Berarti Kere-Kere kaya, akhirnya aku tuku elep. Kere ini mbok tumpaknya elep? Tak tumpaknya elep. Akhirnya aku mbendino ki isu budal kayak tak deket yang perapatan gini, perapatan gini, perapatan gini. Kere ini mau? Iya. Maju berarti ku iya. Iya, semakin PT berkembang kere, PT Kere. PT Kere maju. Nah, iya, iya, iya. Akhirnya begitu satu bulan, iki omset. Iya. Omset soko ngedengnya PT Kere ini omsetnya iki hampir 165 juta. Terus? Kere tok. Akhirnya terjalin. Terjalin, akhirnya penataan. Aku manajemennya bagus. Akhirnya aku mengembangkan sayap. Aku bukan dari wilayah kota atau kabupaten. Mbok gawe ngendi? Provinsi, tingkat provinsi. Loh. Kere kuwi. Aku tuku bis. Loh. Mbok gawe transportasi. Transportasi. Dadi Senin kae tak buwak ning gone Malang. Sing Selasa ning Surabaya, Mojokerto dadi tak ubeng ne. Loh. Melebarkan sayap. Akhirnya saya gede ya? Saya gede. PT Kere. PT Kere iki. Dan alhamdulillah ndek iki aku wis tingkatane iki wis luar kota luar provinsi. Aku tuku pesawat cilik. Luar pulau barang. Luar pulau. Kirene mbok tumpake pesawat. Dadi isuk kae aku budal jam 6. Pesawat take off. Kae engko kon dhuwur tak untale loro. Nang ndi? Kalimantan papat. Kon dhuwur. Akhire sukses gede lho kuwi. Wis dilebut kabeh. Tak kirene mbok ceblokke rumangsamu. Ayo awet dhewe karo. Tapi ya muga-muga pokoke PT-nya Bapak Sugeng mudah-mudahan menjadi berkah dan barokah. Amin. Karyawane makmur, pimpinannya juga makmur, amin. Keluarganya juga ayam tentrem. Alhamdulillah amin. Pakai tembang ya. Si rawuh karo disambut tembang selawat coba. Ya. Coba kono. Tembang selawat. Turi putih ditandur neng kebon agung, camlorot tiba nyemplung, mbok ira kembangnya apa? Coba saya sip, coba ya Mas tutup. Ayo. Turi putih. Saya ini. Anu gila apa sih ini? Terbangan. Awas ini. Coba bisa naik. Nah, ini gusnya kan sambil gusnya sudah merapat di lokasi. Coba ini masih Mas, naik pisan Mas. Nah. Duduk lo, mau deh. Duduk gusin. Siapa? Bakul mini itu kasih tau coba. Gue itu ngawur lah, yuk gini, musik gagalnya sini semua. Nah, coba. Nah, sambil persiapan. Dan nanti insya Allah, gusin pun duking aja. Nah, ini Mas, yuk Mas, coba. Alhamdulillah, ini. Yuk, wah, alhamdulillah. Kok yuk pas toh, seragamnya kayak biru, ada gelannya biru, ya ini kok yuk pas. Cengkono ireng kene ya ireng kabeh ya ireng alhamdulillah jan wis ngene iki sing diarani manunggaling rasa ki ya ngene iki. Yo. Seragammu apik, apik-apik lho cah kene turan to sitok ngono.
Jane nek turan, wong iki sing mimpin kan aku to iki asine. Apa iya Mas? Ketuane aku. Jane iki anggarane turah, cuma ora usah tak tukoni seragam awakmu. Lah sebabe anggarane kita go tuku mie iki dadi. Jenengan agak sini dikit, sebagian dibagi sana, lah nanti bisnya biar ada tempat. Jeneng Pak Apunten. Alhamdulillah. Coba, ayo Mas, kotmu Mas. Saya, aku ini ketbian ini ngatek lari. Ngatek ini namanya grup apa ngatek ini? Hadro. Ini saking Budin ini kok. Al? Oh, Al Munawar, Masjid Agung. Oh, Kemas. Kemas, gih. Kemas ini. Remas ini remaja masjid. Gih. Ini Remas yang boleh-boleh liane yuk. Remas ki remaja masjid. Baiklah, untuk selanjutnya. Nyapa tembok MC ini barang nyapa lah Darmo nggih apa kok iso. Sene Darmo barang kok baiklah, baiklah. Wah kuwi mbok sing apik ngono. Ayo coba. Ayo. Mas, ngapunten nggih, Mas. Yuk kita towek dhewe to sitok. Iki rupamu. Kowe dhewe mbok nyawang tuwek ngono. Ramai do. Oh, bagus-bagus kaya ngene kok iso. Kan yo harus disesuaikan dengan namanya. Gonku yo enek remas, remaja, remas, remaja masjid Al Mukmin. Gonku yo enek. Yo remaja itu kan yo remaja kan berarti remaja. Nggih. Lha iki gak remas. Iki wis tumas. Apa kuwi? Tua-tua masjid. Tapi alhamdulillah iki saking senenge ning gone Hadroh, jiwanya agamis, wetenge ditato beduk rumang sami. Iki lho bukan tato beduk. Lah roh wong iso te apa tabuhe. Lah iya iki mangsane. Aminor coba, Aminor yo. Mas nggih. Sareng-sareng Ibu, Pak, iya coba. Niki gusine pun mlapat. Ah. Di tengajeng. Turi putih. Sedap kesanipun kompak, Mas, dramu Mas. Cecet yo. Turi putih. Turi putih. Ditandur nek kebon aku camlora tadi penyeblom mbok ira kembangnya apa mbok ira kembangnya apa sarang turi putih turi putih ditandur nek kebon aku camlora tadi penyeblom mbok ira coba pangkutro tabuan lah malah midio dagelan ni hari ni kita dong ibadah yang boleh barokah malah midio wah ini ditabuh langkut terus genti aku sing midio gentenan coba ibu-ibu diajak coba ibu-ibu diajak yuk coba layak no oke pripun gak neng omah lanya po cepi suarane nge jamaah nge sarang-sarang kersanipun Gus Bahrul reneng remen penggali coba yuk salatu salatu ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah sarang-sarang yuk salatullah salatullah ala Tuhan Rasulillah salakullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bibismillah wa billahi tawassalna
ala para rasulillah, salatu wassalamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Ana kembang kembang balati, kembang balati cacahe lima. Ayo kabeh sregep kembang ngaji, nindakake perintah agama, nindakake perintah agama. Salatullah salamullah ala para rasulillah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Ayo apa ana kembang kembang plimbing, kembang plimbing warna ijo. Ayo kabeh Allahumma ali salam Muhammad. Alhamdulillah Gus Barul wis rawuh. Ya. Iki awake dhewe engko beliaunya sing aos, awake dhewe engko nyuwun pamit. Engko ya ana gawian iki mau Gus Baru pengaosan awake dhewe rene, lha engko guse sing aos awake digenti layangan. Ya pancen ya kabeh iki dum tin dum. Mergo. Sing terakhir apa ki? Dum tinetum. Oh lah iya kuwi. Dum tinetum waktu. Mergo awake dhewe bar iki kan ya orane apa-apa. Dadi kok bar iki rane apa-apa piye ya sik ngaos barang kok iso. Lah iya tegese ki awake dhewe iki ra nyapa-nyapa. Alhamdulillah. Iki ya pancen ya pokoke mujuke syukur. Cih. Dalam rangka syukurane ibu. Ibu. Ayo sinten? Ibu. Sukiya, Sukaya. Bu Sukaya iki saka tembung suka karepe ayah dadi jenenge. Kok suka karepe ayah ya tegese. Lho wong wedok iki kudu ngabdi karo wong lanang. Suki tegese sukma. Sukmane Bu Sukaya iki diabdekke marang agamane. Kaki tegese karep lan kasembadan. Karep lan karep lan keinginannya sudah kasembadan. Nah. Ya kuwi mujudke syukur syukuran bengi iki mergo putra lan keluargane kundur umroh iso syukuran. Yah, yah ki ora bakal sayah. Samu barang kilek sina cinaketan karo agama, insyaallah ora bakal kesel, pegel bakal ilang. Didohke birahine bakal cedak rezeki. Alhamdulillah Allahumma. Amin. Cene Mas Gus Bahrul kersane tindak. Sareng-sareng nggih, Bu. Allahumma shalli wa sallim ala. Wah, sareng-sareng. Ida wa maulana Muhammadin. Salatan wa imatan di dawami mulki lahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim I'm not afraid.
ke pengaji di men besok bisa cedak marang Gusti. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Pak Gus, salam-salam jamaah majelis penjenengan Gus. Sonata daimata bidawami mulki hari rono rene sen gede ikhtiari rono rene dikerapke ngibadai aja kai solawate di mesal dunia lan akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina niki saderengipun pengaosan kawiwitan kasuwun keluarga kesange Bapak Sugeng niki nggih tindak tumuju sasana panggung saperlu wonten prosesi pemotongan tumpeng nggih minangka pratandha peresmian saking PT Indotama Jaya Perkasa kalian PT Kodena Automobilindo. Sebesar malih segenap pimpinan dari PT yang saya sudah sebutkan tadi mohon dengan hormat untuk menuju ke atas panggung untuk melangsungkan prosesi potong tumpeng. Alhamdulillah, Bapak Sugeng sekeluarga, kasuwun tindak wonten ing Pawian Agung, supados iki menika adicara potong tumpeng, lak ngeten nggih Mas. Nggih, nggih mengke paripurna potong tumpeng, kasuwun barokah donga saking jenipun Gus Bahru, kersane barokah. Siap, amin, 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 amin. Monggo. Kunjatur dumateng keluarga Agung penjanipun Bapak Sugeng sakeluarga kasuwun tindak wonten ing papan panggenan ingkang sampun dipun jawisaken sareng Gus Bahru sami-sami. Ya. Monggo Mas, yuk Mas keke srokalan Mas, srokalan Mas, yuk Mas. Sallallahu Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Kasuwun jumeneng Bapak Ibu, saperlu langsung pakurmatan tindakipun Gus Bahru Zamzami saking Kajung tumuju sasana panggung. طال البدر علينا
sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala. Sapare waranipun selawat asrafal kasuwun dumateng segenap jajaran pimpinan dari PT yang akan segera diresmikan untuk melangsungkan prosesi potong tumpeng. Nuwun sewu katuran jumeneng Bapak Sugeng saha Gus Bahru sebagai pertanda tasyakuran peresmian PT yang baru yaitu PT Indotama Jaya Perkasa dan juga PT Kondena Auto Mobil Indo dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, semoga menjadi awal kesuksesan, awal keberkahan bagi kita semuanya, terkhusus kedua PT yang akan segera diresmikan. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Sekali lagi selamat dan juga sukses atas peresmian dari PT. Dan juga setelah ini dimohon dengan hormat untuk Gus Bahru untuk memimpin doa terkhusus atas peresmian PT yang telah diresmikan. Disampaikan kepada Ibu dan tercinta. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Doa terbaik kita aturkan, semoga diberikan kelancaran, kesuksesan, membawa berkah bagi kita semuanya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa 'ilman nafi'an wa qalban shadihan wa 'amalan maqbula. Warizqan halalan thayyiban wasyi'an wa lisanan dzakira wa tawbatan nasuha. Ya Allah, ya Rabbi, jenengan tatosaken ingkang hadir wonten panggenan menika bejo donya bejo akhirat. Mulya donya mulya akhirat, rezekine kathah blawah tur barokah, usahanipun panjenenganipun Mas Sugeng diparingi lancar barokah, rezekine lancar, mugi-mugi keluargane nggih barokah, diparingi sihatan wa afiatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Suril Fatihah. Matur agung panuwun katur dumateng Gus Bahru Zamzami kan sampun aturaken puji donga terkhusus untuk kesuksesan dan juga keberkahan dari PT yang sudah diresmikan. Disampaikan terima kasih kepada Pak Sugeng sekeluarga, semoga selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nun nggih para rawuh para lenggah kakung wahputri kadhatan kehormatan ingkang kita rantos sami sampun rawuh, sumangga dalu menika ngaos sesarengan Gus Bahru Zamzami. Sumangga. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih kaula salam ingkang jawab Ibu Wanter kompak semangat kula dongakne duwite kathah. Duwite crongoan. Dongakne utange lunas. Aja amin tok tapi disaur. Pindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha ilahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ridha wa li tuna masyayikhina ma'alimina akhusus-khususan tumateng man fatahatin hadal koryah desa Celuwuk. Celuwuk Bono Boyolangu kali ingkang hadir wonten menika panggenan sedanten mugi-mugi diangkat derajate kalian Gusti Allah dados tiyang ingkang mulya donya akhirah. Rezekine diparingi kathah tur blawah. Mugi-mugi duwite akeh. Mugi-mugi anak yo akeh. Sekadung ora apa-apa. Muga-muga bojone yo bojone panggah tur yo barokah. Uripe ditata Gusti Allah.
dipundhut dalam keadaan khusnul khatimah. Iqadil hajat walitaf'il balayat walikasfil kurbat al-fatihah. Bismillah, alhamdulillah, alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ufiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu falamudillalah wa man yudlil falahadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Balani sing kompak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jas. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Allahumma rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaromin, dumateng samudayaning poro alim ulama, poro kiai dalah bunyai, sesepuh ugi bini sepuh. Nang cepet, coba suwen. Lah rokok endi? Kok jajan tok? Kopi ini urung. Gih monggo. Dan iki penenten sing dingin. Kopi panas ngombe iki dingin. Mulai hanyangan-hanyangan. Yes, amit. Atur sebah nuwun. Engkang kula hormati para alim ulama, para kiai dalah bunyai, imam masjid, imam musola, kepengurusan Nahdlatul Ulama, syuriah, tanfidiyah, danten, termasuk konco-konco anggota banser, engkang derek-derek ngawal kawula, tepuk tangan buat konco-konco banser, pasukan berani mati, ning wedi kaliren, sopo sing rawat di kali rentang pi kula dongaaken sing derek ngurip-ngurip NU uripe barokah. Wabil khusus malih sohibul bait, sohibul hajah, beliau rencang kawula akhinal karim Bapak Sugeng beserta keluarga semoga diberi kesehatan, hidup yang nikmat, hidup yang barokah, usahane lancar barokah. Amin. Kemudian yang saya hormati lagi Mas Jo Klitik dan Jo Klutuk. Piye wis kesel apa piye awakmu? Nyambut gawe yo ngono wi kok. Langke rodok nyithik mriki lho jenengan. Mboten mungkin nek mriku dikerong rayah anggur. Kulo tak teng mriki mawon. Kulo nek ro dulu kudu kulo sahi mawon. Niki pun mulai kok jeruk wau pun tek mi kathah. Iki ngene Pak Sugeng nggih, ampun ten Pak Sugeng. Bengong lho ning. Biasane kula nek kali Gusti panjenengan nggih jejer ngeten iki. Eh sik, toten Mas. Tukang son. Saman kono-kono mlaku. Aja cidhek-cidhek. Liwat kono. Piye to piye konsepe piye? Lega. Liwat dene karepe Gusti iki ya ora penak. Ah nek nuwun sewu sik lah ya ora ana salahe. Nuwun sewu nggih Gus. Nah. Monggo. Sukat. Wis to liwat kok dicek kok bingung kok. Amit. San Amit ya San. Apa jenengmu? Santoso. Iki lho, foto yo merem lho enggak ketemu lho. Kok yo nyawang foto banner barang kok iso. Mangsa. Kanca kula. Niki Mas Jo Klitik kalian Jo Klutuk. Niki sing klitik niki sing klutuk. Nggih. Muga-muga diparingi sehat. Amin. Barokah panjenengan, Gus. Jenengan piyambakan apa kalih sinten? Wah, kula nggih kalih adik, nggih kalih Mas. Kalih Mas. Okay. Terus niki grup napa namine? Niki Elmuna. Elmuna niki hadroe. Hadroe jenengan. Sanes niki Remas. Oh, Remas. Nggih, remaja masjid. Masjid. Al Munawar. Al Munawar. Terus lha niki campur sarine
Pak Darmo. Campur sari napa namine? Campur sari Sido Tanggapan. Menika. Ya tak kuwi iki mau iki laris ora omong. Ora cetha. Campur sari napa namine? Aroma Rejo. Aroma Rejo. Muga-muga tanggapane ya Rejo. Amin. Kalian mbak-mbak sinden, bubuk sinden, muga-muga laris manis. Amin. Rezekine lancar barokah. Amin, mugi-mugi seduanten niki joglitik-jogludik tipe iki selalu menghibur kita. Nggih, Gus. Termasuk kula matur teng Budi kemawon, termasuk ganjaran sing paling gede sak sampunipun salat fardu nggih menika nyenengne tiyang kathah. Nggih. Dateng pundi-pundi beliau tugasnya nyenengne wong akeh. Senajan cicilane nggih kathah. Nggih, niki malah keterak mie barang niki wau, Gus. Piye maksudnya keterak mie? Sore wau niki enten bakul nu lek 5 mlumpuk, Gus. Terus? Lah niki mek ndongakne tok muga-muga laris. Lah nek sing ndongakne panjenengan Gus Bahrul Zamzami, insyaallah ya tenanan mandi. Lah nek sing ndongakne niku sapa wong ora mandi? Mulane aja mek ndongakne tok nek duwe rejeki ya tukunen kula kan ngoten. Niki wampun enten bakul nek 5 men luwe. Mine diborong, kopine diborong, kabeh entek resik, terus dijak ngaji bareng ben ngarap barokah. Terus. Lah kok niki ngresula. Kamoko Pak Sugeng niki leh maringi bisaroh niku pun luweh-luweh kalih kluthuk. Heeh, jane yo ngono terus. Nah, lah kok mboten purun nukoni akhirnya kepeksa niku gelem tuku. Ah terus e niku lho. Niku mek provokator. Kono tuku, tuku kono. Heeh, arep mbok tuku tenan. Sing tuku kula. Lajeng yo NJLP lho. Apa kuwi? Jeleput. Akhire bahasa mbok tuku tenan lah kok nutuk larang. Nggih. Mboten. Mboten kula ikhlas kok. Wong kula niku kalih kepanggih jenengan ngeten iki kula niku remene mboten sanget kok. Lah nyapa? Lah riyen kepanggih wonten pondok rika kalih jenengan. Kemaron. Maron. Alhamdulillah remen dalu niki saged kepanggih jenengan remene sanget. Alhamdulillah. Lah oleh teng dalem Pak Sugeng niku pun kados bapak wong nggih. Bapaknya Pak Sugeng menika kalih bapak kula niku nggih. Pernah enak dulur. Mboten kenal niku. Lah kena ngengkel. Tak terus-terusne tak antemi dhewe lho kok kadung kacel. Enggak, Gus. Beliau nggih ngenten niki ukarane mandak tukarane sing guyukne awake dhewe nggih. Dongakne beliau berdua umure dawa. Alhamdulillah. Amin. Amin. Dadi sak donya mati wong loro urip dhewe. Lho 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 lho. Jenengan pun ngoten lho, Gus. Jenengan golekne kanca sinden sitok ngono lho. Tapi kula kalih jenengan kalahe mung siji. Napa? Yen kiai iso dadi dagelan ning dagelan sing urung iso dadi kiai. Mosok ora iso? Dereng saged, Gus. Nasabe benten. Heeh. Oh. Nek kula lak nasabe nasab trah saking dagelan, nek panjenengan nasab lak trah saking para-para kiai. Nggih. Lah mula kula mboten saged nek kon rak nasabmu mboten saged. Den napa mboten nate mondok? Nate mondok. Sampun kalungi mondok teng pondok bersalin niku rong dina kula. Ah, jan suwe blecek. Suwe-suwe tak antemi dhewe kok suwe-suwe. Pun tepuk tangan buat beliau berdua luar biasa. Amin amin amin. Yes, sak nyeprote cangkem mok nyenengne wong nggih to. Lah diatur yo. Kula bojo kula dhewe. Tapi nggih kudu ngenten iki, kudu. Nggih, Gus. Melu ngaji ngenten iki. Tak estu kula kalian jenengan. Mergo sosok ngenten. Lek dagelan niku lek gak patek seneng ngaji. Nyeneng nih wong iku mlebu surga, ning cangkem metok sing ning neraka. Nggih mengke lek kangen kalih cangkeme kula jukuk dulu ngoten dadi. Wes bu aku butrek saya tak terusne lek ku sambutan ki rong mari ya. Nggih Gus. Pejabat pemerintah desa Celuwak. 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 Celuwak Gus. Tulisane Celuwak lho. Saya tulis sapa tuh sing gebender iki jane. Tinggal Gus. Celuwak. Menika Celuwak. Lah kan pas udan niku tulisane dledek niku. Asline Celuwak niku. Ki mung barudan ya to. Celuwak Bono Boyolangu. Bapak kepala desa atau yang mewakili, Bapak lurah nderek napa mboten? Atau yang mewakili ana ya. Pak Kasun. Pranyang. Ki wargane duwe gawe orang ngawaki to wong jene. RT RW. Wes ora teko tak sunat pok arepan. Babinsa ugi Babin Kamtibmas seduanten para pejabat. Seduanten para hadirin wal hadirat rahimana wa iyakumullah. Sik terus nekek oleh guyon tok renek ngajine kok nggih kurang barokah. Nggih kula nderek njenengan. Ing sepindah dalem matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Dalem saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami masyarakat Celuwak. Celuwak. Iya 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 setok-setok. Celuwak. Celuwak. Wak ngono. Nggih. Celuwak. Alhamdulillah. Niki nggih dadakan aslinipun. Dalem niku asline ngajine dateng durenan
Baru Harjo. Terus, hah? Lah ya bener toh, Baru Harjo mriku londurinan celak. Terus Mas Mudin niku rodok dadak ya rodok memperkosa ngajine. Gus niki didobel sakit nggih monggo lek paling ten pun rodok bengi. Kula nggih boten sumerep badhe tempok kalih niki garangan dua ini. Kula senes garangan sak niki nyambik Gus. Iki gorila berarti. Kula boten sumerep lek beliau-beliau ternyata juga mengawal pengajian niki. Akhir nggih kula nyangi Gus, kula perlu suwan napa mboten mboten usah Pak. Kula nggih jarang teng griya. Dadi kala wingi ngaji teng antru. Mantun teng antru jam kedua teng Kalidawir. Bar Kalidawir injine teng Gor Gajah Putih Trenggalek. Terus dalu niki dateng Durenan jam kedua bablas teng Cluwo. Cluwo. Binjing-injing teng Kademangan isuk. Terus bengine dateng Telogo jam keduane nggih teng mriki teng Tulungagung mriki malih. Oh anu daerah anu Gus. Paung, paung. Wah, Budi. Kalituri jadwalnya full ora kok berkelon. Tapi nggih mboten masalah selama niku pancen positif dan memberikan dampak yang positif dateng masyarakat tetap kula perjuangaken. Amin. Kula dalemipun Prambon, kula nembe niki nggih temriki nggih. Dalem kula Prambon nganjuk desane Watu Dandang. Pun semerep napa dereng jenengan? Lho, enten sing sampun? Enten tiang nganjuk, angkat tangan tiang nganjuk cobi. Niku teng pundi-pundi KTP ini kata. Wah niku bang plecet. Sama kok nganjuk, nganjuk pundi? Tanjung Anom Gus. Tanjung Anom. Ngeronggot. Tanjung Anom mau ngeronggot bedo kecamatan kuwi. Lagi kalau mbien teng ngeronggot, terus ngeriku kalau dusir terus teng Tanjung Anom. Kulo Watu Dandang. Yeah, Watu Dandang griya kula niku ancer-ancere pokok angger panggih kantor Kecamatan Prambon. Yeah. Mengke masuk ngetan terus gang 100 meter lera dosa nenek omah gowedi apik magrong-magrong. Dalem njenengan. Teng ajeng niku enten Pajiro sekawan. Dalem njenengan. Kortenere sekawan. Alhamdulillah dalem njenengan. En meke pitu. Dalem njenengan. Lah wingking wingking niku griya kula. Oh angkringan niku. Jenengan. Nggih niku daleme kawula menawi katuran pinarak nggih. Pokok niatnya awake dhewe silaturahim ngaji bareng tur ngarap barokah bulan Sya'ban. Mugi-mugi sedanten oleh barokahe. Apal napa mboten dongane? Dongane barokah Rejab Sya'ban kali Ramadan niku lho. Apal ta nggih? Sedhinge pujian kanca-kanca. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kancane ndang diuntal ya ora apa-apa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Dadi lagone ya penak, kita hadroh paling iso. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Penak ya suaraku ya. Jere ngomong koyo romah irama. Lek Mas Joglit iki koyok Roma Kelapa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa ufir lana dhunubana wa balighna Ramadana wa ufir lana dhunubana. Siap. Selawatan bareng tangannya diangkat kabeh. Tak dongakne sing paling dhuwur dhuwite akeh. Amin. Diurungno kabeh. Urung, guri urung kabeh. Kabeh, kabeh. Kabeh. Kabeh, kabeh. Sing kalek erung dikerok kok lali. Gawe Nivea lho. Ki mang kasus terakhir ning durene tak kon ngene mengenek sing semaput siji. Sebabe napa? Keleke ambune mapek ra karo-karuan. Mboten pake rumah kelapa. Siap. Allahumma barik lana tak dongakne uripe barokah. Amin. Ya, bareng ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma wa ballighna Ramadana wa ighfir lana bareng
bareng-bareng semua. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Wa ballighna Ramadan wa ighfir lana dhunubana. Wa ballighna Ramadan oki eng wulan Syaban ngantos oki wulan Ramadan bareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ibrahim Sunan Ngampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Maktum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kali Cokor Raden Sakit Sunan Muria Raden Umar Sunan Kutus Jafar Sadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah bareng Ya Rasulullah Salamun Alaik Ya Rabbi Asyani Wa Daraji Atfada Yaji Radal Alamin Ya Uhayla Al-Jun Diwal Karami Diwal Karami Ya Rasulullah Salamun Alaik Ya Rabbi Asyani Wa Daraji Atfada Yaji Radal Alamin Pisan kasing banter Subhanallah A illallah bersama Pisan kaseng kompak Subhanallah Wa la ilaha illallah Allah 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 Ya Allah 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 Ya Allah Luar biasa tepuk tangan buat panjenengan semangat wah bae barang gak apal ya umuni imi-imi emang padahal ya emang mek umi-umi ngono tok mehan umi-umi pripun subhanallah bablas sangop lalere meh mlebu alhamdulillah ngene wis kaya ndi dingin nang ST kan nang happy asmara ngene iki ya wis ngalang-alai karo happy asmara kowe to yeah. Ora kalah rame ora kalah seru. Lah niku sing ngagem jilbab cemeng ngajeng piambakmu malah happy banget niku. Budenu happy banget niku. Happy asmara mbiyen kalih kula iki mantan. Mbiyen kula digodhek po mesti mlayu kula. Kok mboten dados? Lho kan digodhek nyagi hutang dhek asline. Lah aku mlayu. Jenengane mboten asline kluthuk niku lho, riyen. Kluthuk niki. Nggih. Mantane sinten? Mantane Happy Asmara. Ning beda penemu ya, Dik ya.
Beda penemu piye? Nggih, beda keyakinan. Kalo yakin kali happy, happy mboten yakin kali kula tapi. Alhamdulillah. Lah, Bu, sik mumpung pas kamu subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku dipun wiritaken sedina niku ping 41. Utawa ping 3 nggih mboten napa-napa damel jaga ati, jaga awak. Termasuk Mas Sugeng, halo Saidina Sugeng. Sampai lek cara duwe PT kuwi diwiritne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku damel pagerane awak, pagerane manah. Cara sampean duwe rezeki kaya syukur, cara pas mungkin PT-nya dalam kondisi down diparingi sabar. Allahumma amin. Umpamane ngaten Bu. Gus arto kula gampang ilang colong tuyul. Lah, niku monggo artone umpama duit kek ndi ngono simpen ning ndi. Nah, terus dipagri dhewe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niku mengke insyaallah tuyul mboten nyolong kecuali tuyul kudungan. Lek tuyul kudungan kuwi dhewe neh. Dhewe niku termasuk bojone kluthuk niku. Bojomu yang ngono. Nggih. Bojo kula niku tipe wanita yang jan pinter golek dhuwit. Maksudnya? Dhuwit kula singgane ning ndiro ae pokoke. Dikek ngisor klambi roh. Roh. Padha bojoku yang ngono. Nggih ngoten, Gus. Berarti bojoku pinter golek dhuwit tak kek ngisor klambi ya petuk. Nggih, nggih. Tak kek njero celana ya petuk. Nggih. Nate niku ben gak konangan tak umpel-umpel sempak. Sempak kok malah ilang lho. Dadi aku tau ngaji ra sempakan. Niku sing nyolong kula niku, Gus. Akhirnya kula salah mriki, Bu. Ah, tak kek ketu ngenten iki ben gak konangan. Aman lek ning sirahku kan gak mungkin dibatak karo dhek. Kula salap kopiah ngaten iki mboten nate kula culne. Nggih kula damel ngaji, kula damel mepe gabah ya tak gawe. Ngising ngono tak gawe. Mergo lek tak culne konangan. Lah niku mengke subhanallah walhamdulillah niku siji pancen damel ngrekso awak. Nomor loro subhanallah walhamdulillah niku tanduranipun surga. Dados Nabi Ibrahim niku nate panggih kalian Kanjeng Nabi Muhammad didawi. Nabi Muhammad iki enek investasi surga. Jenengan lek pengen gadah tandurane surga, maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil adzim. Umpama kersane ngalah saelek-elek awake dhewe dalam mlebu neraka umpamane. Nggih, muga-muga ora ya, muga-muga mlebu surga kabeh. Amin. Sing amine banter tak dongakne surgane dhisik dhewe. Amin. Berangkat mari acara. Iyuh kono nyapa kok ngamuk dhewe wong ki. Delalah kersane mlebu neraka, mungkin mergo kakehan dosa. Niku mengku, mengke jeng benjing niku pas jenengan teng neraka, dislametaken kalih tanduran panjenengan sing rupa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah niku. Sing jenenge tanduran niku mesti madosi sing gadah. Umpamane malaikat lewat tandurane ngawe, kat malaikat. Enten apa? Aku ki ditandur ning kene kok randang diendangi kambek sing duwe jenenge sapa to? Oh, sing duwe jenenge neraka. Sapa? Joglitik kambek jogluthuk. Lah kok sing neraka ngrasani kiai gak ndang teko-teko. Berarti ndelok YouTube ki mau. Sing jogluthuk mundak nemen nerakane, mergo borong mi sambat. Bakule mi dito jane, ngilu ngaji ora ta bakule. Niki pun kula ken legas to ya niki. Di bakule mi, di bakule mi. Heeh. Ndi ngacung bakule mi. Kula ken legas to ya kopine ya tak kon ngentekke. Kopine wis dientekne. Pun pokoke niki ade pengajian Mas aku. Oke, siap. Ade ngaji, ora enek wong ider. Kene wong ider borong kabeh. Borong kabeh. Lah mengke ning yo NJLP. Napa niku? Jleput. Ah mengke lah. Pun kula ganti yo. Piye? RGPL niku. Apa kuwi? Rugi pol. Loh, ya aja anu SMR no. Apa kuwi? Aja samar Pak SGG sik LG. Apa neh kuwi? Aja samar Pak Sugeng sik lenggah. Lah kono engko GG LLY. Apa kuwi? Lali ye. Engko enek TBH. Apa neh? Tambahi. Aku ya. Aku sido ngaji apa ora? Kumane tekan dindi. Ya tak terusne ke. Nggih, Gus. Alhamdulillah. Lah subhanallah niku tandurane surga umpama umpamane ngersane ngalah awake dhewe kok ya mlebu neraka. Nggih. Besok niku tanduran niku padha sing gadah. Kitabe wonten kok. Niku teng sarae kitab Qishatul Mi'raj enten kitabe. Dadi gak ngarangno ora kula. Lah benjing umpama awake dhewe dalam mlebu neraka kersane ngalah niku mengke ditimbali.
ditimbali kalian malaikat, mergo ditagih kalian tanduran ini ku, ikut paham. Panggilan kepada saudara Joklitik dan Joklutuk untuk mentas saking neraka. Lah pas niku Joklitik Joklutuk niku wis wireng jiteng wis bemet pisan. Wis badhe seksa ora karu-karuan. Pripun Pak Malaikat? Wonten dawuh. Gila tanduranmu goleki sampean. Akhirnya sampean oleh remedi ya apa? Lek penjara niku apa? Remisi. Oleh remisi keringanan. Nggih. Okay. Wis gak sabuk entai, kiai yo remedi yo. Rame diulangkan dia ya toh. Yo kleru sithik ae koyo kentang. Lah sithike ning dinyang angel iso. Remisi dari yang seksone kudune pirang tahun, nggih toh? Okay. Iku malah sudah mergo dijaluk kalih tandurane napa? Surga. Allahumma amin. Mulane wiridah ngeten niki ora sadar jenengan tajak subhanallah. Turun niku mengke dadekne uripe panjenengan barokah. Amin. Barokah niku napa toh Gus kok terus dungone mesti barokah-barokah. Lek sugih karuan oleh anak soleh solehkah karuan barokah niku maknane nopo jane kulo zaman semonten Kanjeng Nabi dawuh barokah niku yo rada ora trimo lha wong Kanjeng Nabi ki mandi-mandine donga kok tiyang sing mandi dongane niku Kanjeng Nabi badhe pengen jaluk fortuner ya dituruti pajero ya dituruti omah api ya dituruti Kanjeng Nabi niku mandi-mandine dongane tiyang. Tapi kok sing dijaluk trimakno barokah, maknane napa barokah? Barokah niku senajan to sugih ning manfaat teng umat loman kaya Pak Sugeng. Allahumma amin. Amin. Umpama melarat nggih mboten sambat. Cara dadi pejabat nyuwun sewu, dadi pejabat ya sing adil, tak dongakne Indonesia oleh pejabat sing adil. Amin. Pilihane beda Gus, ora masalah. Kula kalih bojo kula nggih pilihane beda kok. Ning ya panggah meneng-menengan garwa kula kapan nika dedes kula sak derenge pilihan. Anu pas teng kamar dedes kula kon ngaku pilihanku apa ning aku ora ngaku. Nggih. Kok lek cara beda aku ketlenyok. Nggih. Nyeluk kula, Ayang Beb. Ada apa Mama? Aku nyeluk Ayang. Sampe nyeluk apa lek bojo? Kula to. Heeh. Kalih bojo kula. Heeh. Kula nggih nyeluk Mah. Mah kulon apa Mahetan? Boten. Mama to. Heh? Mama. Nyapa Mama? Bojoku jenenge Salamah kok. Suwe-suwe tak antemi dhewe wong ki suwe-suwe. Sampe nyeluk bojone apa? Kula nang Hani. Apa Hani? Sayang. Oh sayang, Hani iki sayang. Wis gak mos, gak masalah nom. Pak Sugeng nyeluk bojone napa? Mama. Yo aja ngono engko gak sangoni Pak Sugeng engko. Nyeluk bojone napa? Oh Mama, oh pas iki Jakarta. Omah Jakarta, Bos. Lek wong kene nyeluk bojone apa, Bos? Alah gak sagaya papa awakmu. Papa mau kemana? Nimpal kletong. Mama sendiri ya biasa ngarit. Wong celuwok. Celuwok. Celuwok ya. Nah, bujuk lo tangkret kulo. Mas, sampean milih apa? Nyobdo sopo. Gile coro jawabanku kleru. Emosi aku rada kayak jatah. Leku muni ngene. Alah, dek aku nyobdo sembarang. Gak sempetnya aku nyobdo sampean. Masuk pora? So. Maksudnya, coro beda pilihan ya wis bar. Pemilu ya wis bar. Iki pas iki. Cara desa Celuwuk iki Celuwuk. Celuwuk niki ngadakne pengajian bar pemilu, bar panas-panasan anget-angetan, akhire nyuwun sewu adem guyon mencair semua. Yeah. Tentu berbeda pilihan semua nggih napa mboten? Nggih. Yeah. Nggih. Okay. Iki nyuwun sewu wis oleh serangan fajar purung awakmu eh. Oleh piro? Sampun nah, niku pun dadi jilbab anyar kabeh niku. sing kudung apa kuning apa ireng? Sing biru ijo niku. Wis dadi lho umpama pes jenenge pesta rakyat kan nyantai toh Mas. Okay. Pesta rakyat iku ya seneng-seneng kemawon, gak usah kaku-kaku ta. Nggih. Kita damai saja ya meskipun berbeda-beda tapi tetap satu satu juga. Loh, pemimpin sing adil, cara barokah pemimpin gak adil Pak Sugeng. Nyuwun sewu. Cara sugih ya sugih sing loman. Cara melarat sing ora sambat niki barokah. Artinya barokah ditempatkan dimanapun, posisi manapun niku nyuwun sewu panggah memberikan dampak positif di masyarakat. Niki sing penting. Gus, enek wong melarat tapi sambat kayak ini banding-banding nih kambek tangga-tangga nih. Akeh yang ngono ya. Tanggane kuku tuku kulkas dhek sing panas. Tanggane tuku mobil dhek sing ngelusi rae. Tanggane tuku mobil kijang dhek malah kejang. Tanggane tuku mobil pajero dhek panas. Jopo jero. Wong e teko. Tanggane tuku mobil sedan
de'e malah tambah edan. Para wong edan rahimakumullah. Lho, biasane ngoten. Dadi wong melarat ning sambat. Lele barokah mboten. Barokah niku wis paham. Cara sugih iki berarti titipan Gusti Allah. Wong niku lek pancen mundak mangkat derajat, Pak Cobone yo mundak gedhe. Penak yo, Pak Sugeng duwite akeh. Nyuwun sewu, duit akeh niku hisape yo suwi, Pak. Wong niku lek sugih mlebu surgane keri. Lah sebabe napa risetipun pripun? Itungane suwi, Bos. Oh. Cara sampean mlebu Alfamart umpamane nggih, mlebu Alfamart, sampean terimakno jipo aku ambek rokok, nggih to. Hitung-hitungan kambek kasir. Cepat. Biasanya kasirnya kan terus takok ada yang lain mas, okay. Aku biasanya takok ini ngoten ada yang lain Gus, ora enek ning atiku mek bojoku tok lah, ora enek mbak wis kuwi tok itu kan gelis pak cekekek cekekek 20.000 selesai pun selesai mak eh nek wong sugih, nek wong sugih borong lengo, borong beras, borong ciki jajan aku hitung-hitungane suwi, sing gelis malah wong sing melarat-marat, mulane berbahagialah bagi yang melarat-marat. Le sugih suwi. Sekacake 500 tahun Pak Sugeng. Tapi ada jalan alternatif, aja mamang. Lek sampean loman terutama kambek kiai. Niku gelis, tapi lek loman kambek dagelan sik suwi ro atok suwi. Lek dagelan niku padha wae niku. Nggih. Kayak perlawanan lho. Kayak nek iki kalah e nasabe beda. Ya aku akhirnya contohnya ora Indomaret. Apa? Aku akhirnya yang gue kios si tonggoku. Iya, wih ceritane. Terus gue anggar baru juga terus ngalih, ngono sasa bayar tadi. Maling berarti weh. Cekel Satpol PP kapo awakmu ya. Alhamdulillah. Loh, jadi nyuwun sewu. Wong sugih niku, coro pancen barokah tenan, loman uruh ki titipan niku Gusti Allah. Semakin panjenengan sodakoh, semakin dititipi luwih kathah Pak Sugeng. Mulane kula pun matur Pak Sugeng, Gus pangestune niki ada PT baru. Napa wau PT-ne Pak? Ada PT Lindo napa enek-enek tulisan itu Indotama kalih Odina. Odina yang satu untuk pembangunan nggih, satu beton, bengkel. Tangkret kula Gus pripun ben amre barokah siji lek enek wong butuh terutama wong yatim, cah yatim dipun santuni. Tak makan. Nggih, niku pagran. Pagran donya akhirat. Cah yatim niku mengke lek ndonga mesti mandi. Mulane jenengan lek pengen oleh pageran tanpa wiridan niku nggih cah yatim. Dungane langsung cospleng. Kula kemutan nate ngaji teng Purwasri Kediri. Kula lenggah teng jajaran ngenten iki lenggah. Teng wingking kula enek ibu-ibu nggawa anak cilik. Lah kok anake cilik takok ibuke. Bu, kanca-kancaku dikeki ngono kok aku ora ya, Bu ya. Anu, Nduk, kuwino kanca-kancamu yatim, sampean kan ora. Oh ngono ya, Bu ya. Terus anake takok, "Lah terus aku kapan yatim?" Mbok ya kudu nesu ya kudu nu. Ya takono pakmu kapan mau diare jere. Pakmu ya panggah urip kok jere. Lho cah yatim niku dongane mandi. Siji cah yatim, Pak. Sampan klumpukne pira? Kados kula piyambak ngenten iki tetep bagai pira rezeki kula damel kula lepetaken dateng Lazisnu. Enten, desa niku enten Lazisnu napa mboten? Monggo silahkan. Nomor loro, mulyakno ibuke sampean. Kuncine wong sukses niku oleh dungane wong tua terutama ibu. Aja sampai enek wong gak akur mbek ibuke. Lek anak lanang biasanya akur mbek ibuke. Ning lek anak wedok kambe ibu rapate akur, nggih napa mboten? Utawa kadang antara mantu wedok mbek maratua wedok niku sok-sok ora akur wonge teko. Enek sing gak akur mbek maratuane wonge teko. Kudunge apa? Ireng wae iki berarti. Ireng pripun iki kok mojok ning ngisor blimbing. Mojok ngisor blimbing kae mesti wong kuwi. Terus sing gak akur mek mantune wong ya teko. Kudunge apa? Lah kalau wong ndingkluk wae lho. Ketoke ta kudu arep ukut dek. Ndingkluk tak kira ki mengeluh apa menyesal ngono ya. Bakno ngantuk. Oh ngantuk. Kadang oyok-oyokan, Pak. Antara mantu wedok kambek maratua wedok iki kadang oyok-oyokan. Sing ibuke rumangsa duwe anak lha ki anakku sing tak gedhekne awet cilik tak openi ki yo panggah kudu marut aku. Lah bojone wi yo kadang gak trimo. Kadang-kadang enten bojone. Lah iki wis dadi bojoku tanggung jawabe yo ning aku. Lah sing salah sapa? Sing salah bakul sate. Sing sumu awake, sing dikipasi. Lek kipas-kipas bae ya.
Terus pripun Gus carane? Ya kudu ro sing ibu ya kudu paham. Senajan kuwi anakmu saiki belajar omah-omah dhewe, kudu ngerti lek meksa aja nemen-nemen. Cukup ibu ndongakne. Kula panggih tiang sukses datang Kalimantan, datang Samarinda. Datang Samarinda panggih tiang sukses tonggo kula piyambak. Kok sukses? Niku oleh dungane ibu ternyata. Gus, kula mbiyen budal melarat. Kula utange kuwatah, Gus. Budal merantau. Uji coba, pokok sing jenenge kula niki oleh pangestu ibu iso sukses napa mboten. Akhirnya sukses S2 sugih termasuk sing maringi Gus Sikdam uang beberapa miliar niko niku nggih tangga kula niku etan omah kula oleh dungane ibu jenenge Kang Muhaimin napa sinten ngoten. Lah niku sukses mergo barokah ibu. Terus enek-enek sing gak sukses tak takoni, lah omah mundi? Omah kula tolong agung, Gus. Tolong agung mundi? Kene iki kene cuwok. Lah kok iso ora sukses apa ora oleh dungane mbokmu? Nggih oleh. Lah kok ora sukses dungane mbokno kleru kok koyoke. Maksude kleru piye? Lah putra njaluk donga nggih njaluk. Mbok putrane badhe lunga teng Kalimantan, Mbok. Jenengan dongaken muga-muga budal mulih slamet, Mbok. Iya le tak dongakne muga-muga ning kono rene apa-apa. Akhire sampe saiki rene apa-apa. Mbok ya pekok pisan. Kula matur gede Mas Sugeng, pokok dungane ibu kuwi cekelen, Mas. Halo saudara Sugeng. Dungane ibu. Ibu niku dungane kaya nabi. Wali kambek nabi niku mulya pundi nyuwun sewu. Wali kalih nabi niku mulya pundi? Mulya nabi, Pak. Lek wali niku nyuwun sewu, ya kekasihe Gusti Allah niku derajate sak ngisore nabi niku sak dhuure. Paling cedhek kalih Gusti Allah niku nggih nabi niku. Kadang enek tiang gayane ziarah wali ngalor ngidul sampai iku lho Wali Songo wabeh sampai Sunan Gunung Jati Cirebon sampai Muria sampai Kudus ning makome wong tuwa loro gak tau diendangi. Wonge teko. Petune apa? Ireng, ireng lak yo aku. Tak antemi lho engko. Mbokku yo cek urip karo dene ya nyapa tak ziarahi. Lho nggih, Pak. Lek pengen mulya ibumu reksonen, Pak. Utawa lek pengen anakmu pinter, lah iki lho Pak, iki masukan iki ya kudu penting. Gus, anak kula kok tuturane angel. Anak kula niki nyuwun sewu, Gus, pendak kula tuturi nglawan. Pendak kula arahne ya bangkang. Pendak kula napa namine beri arahan mesti hawane pengen ngangkel. Jenengan koreksi. Mergo dalile biru aba akum tabir rokum abna okum. Lek sampean pengen anak-anake manut soli-solikah, jenengan ya kudu manut kambek wong tua loro. Niku wis harga mati, wis otomatis. Lek jenengan manut kambek wong tua loro, jenengan mek anak-anake ya manut kutuk. Kula tak diem tiyang sepah kula, mergo benjing riyen niku nate semerep aba ibu kula ngopeni bapak ibu kula sampai-sampai kapundhute. Mbah Kong kula diopeni. Padahal saat niku melarat 2007 Mbah Kong kula kapundhut sak ninggale. 2010 bapak ibu kula mangkat haji. Kok iso ngonten Gus padahal mbiyen marang kok mangkat haji. Gini iki barokah birrul walidain. Nyuwun sewu, sampean pengen anake pinter-pinter apa ora? Pengen anake manut apa ora? Niku kudu ngabektine wong tuane. Lek cara enek Gus kula usaha kok gagal. Gus, kula daftar niki kok gagal. Kok usaha kula gak toto? Kok anak kula kok nakal? Coba diperbaiki hubungan dengan orang tua. Insya Allah barokah jenengan ngepiki kalih wong tua, toto kabeh. Lek pun kapundhut Gus, ditawasuli, diziarahi, assalamualaikum Mbok. Wonten niku apa ya mireng Gus? Mireng. Waalaikumsalam. Ning jenengan sing mboten mireng, kono krungu tapi jenengan ora krungu. Tur luwe apik rumangsaku sampean ora krungu kudune. Lek krungu pripun? Lek krungu mlayu. Assalamualaikum Mbok. Oh nggih, waalaikumsalam Nduk, monggo pinarak lebet. Kok kaya mlebu dikubur. Celali lho sesuk kono paketan WiFi lho Ibu. Aku dek iki kudu lucu Mas. Pripun Gus? Ruah-ruah niku kan wayahe ngirim para arwah. Kula ziarah kalih garwa kula teng makame Mbah Kung, makame Mbah Yai. Pemakamane umum. Lah kula niku maca Yasin tahlil. Anding kula niku mboten maca Yasin, mboten maca tahlil. Ning HP niku disetelne Yasin tahlil YouTube niku lho Bu. Tumpangke? Tumpakne kuburane Pak Mboke. Oh. Aku ngelirik ki kok suarane penak, tak lirik bakno lho kok HP ini to sing muni. Wonge ora muni, tak lirik ki wong ki kentir apa piye. Dek lek pas wayahe HP,
omong-omong dhewe iki gak maca tahlil ora. Dadi bojone karo bojone koyah HP-ne sing tahlil. Tak parani. Assalamualaikum, Pak. Oh, ya selamat siang Ustaz. Oh, nyeluk Ustaz berarti dudu wong Jawa iki. Lek wong Jawa mesti nyeluk Gus. Lek wong loro iki Dus. Dus kibas kali Dus geber. Gus. Lek wong Jawa kan nyeluk Gus utawa kiai ta, Pak Sugeng. Nggih. Mohon maaf. Rumahnya mana, Pak? Saya Tangerang Selatan, Gus. Loh, nah ini makomnya siapa kok bisa di sini? Ini makom dari orang tua saya aslinya ya Prambon sini saja, dekat sini. Mohon maaf loh Pak, daripada saya gosip rasan-rasan dosa kula tangkepne langsung. Orang-orang baca Yasin tahlil Pak, jenengan kok pakai HP kok malah menyetelkan. Sing lawan niku mengurupkan. Dibuang apa? Menyalakan. Menyalakan lah ya lampu. Napa Pak Sugeng memutar gangsing. Apa bos? Alah sing bener iki mengedol. Kok malah mengedol. Lah ora nek sing bener jenengan niku. Ya menghidupkan ngono lah. Memutar. Mengonekkan. Yes ngoten iku. Heeh, ya mudak kentuk ya anu. Nggih. Akhire disetelne pokok setelkan. Mohon maaf lho Pak kok disetelkan. Gini Gus, saya itu memang sejak kecil jarang ngaji, Gus. Saya itu TPQ Madin juga enggak pernah, akhirnya saya enggak bisa baca Yasin, enggak bisa baca Quran, enggak bisa tahlil. Akhirnya ya saya setelkan gitu saja, Gus. Mergonya po anak mboten diulang ngaji, mboten diulang ngirim wong tua loro. Akhirnya ya kula Gus lagi pindah. Kok enggak HP-nya saja dimasukkan ke kuburannya bapak? Aku yang ngono. Lah buat apa, Gus? Biar bapaknya nyetel dhewe ning jero aku yo. Lho niki mergo anak mboten diulang sing sae. Mulane anak diulang akhlaknya sing apik. Tentu nyambut gawe ya penting kayak masuk geng neng ngirim wong tua, oke? Tak dungak nih umroh mabrur. Kapan? Ibu kapan umroh berangkatnya? Batu lebaran. Bapaknya pun kabur cinta namine? Bapak? Daim. Bapak Daim. Daim. Bapak Daim. Dumateng almarhum Bapak Daim, kalian almarhum Bapak Cuklitik, kalian Cuklutuk. Ulan resik dereng. Urung toh. Ulan ikulah, mirang nih dawin jenan walau Gus. Iya. Nyapa kok HP ini ora dilebok nih pisan. Terus? Kulai kelingan. Kulai niku HP kulai kulai lebok nih tinggi nih pak. Terus kok kulai dewi ini ngaji ora iso. Iso ya mong sidik-sidik akhirnya HP ini kulai lebok nih tinggi nih kuburan nih pak. Kali kulai setel. Lah kok sisu ya kulai diimpen nih pak. Le, Jo, lali bapak biye. Ces-cesan rambut kirim. Berarti Pak Bu jaluk ces-cesan. Iki ya edan kok iki. Sik to, lancep-cepane ning ndi? Duka ben golek dhewe. Iki wis mulane tetak turu almarhum iki kudune malah alhamdulillah we. Ya Allah. Kula Fatihah riyen nggih bapake. Bapak sinten namine? Pak Daim. Bapak Daim, bapakipun Pak Sugeng Al-Fatihah. Wis mumpung bahas anak soleh ki, cara lagu alamat anak soleh nang masuk ora iki? Sae niku. Masuk ya? Sae. Apal ora sampean? Kula nggih apal kula. Jajal-jajal. Tak tes kek. Wong-wong iso nyemawuri pura lagu alamat anak soleh. Niku apal sedoyo niki wong menan. Apal ya? Bon apal. Tak tes e. Alamat anak sareng. Apal kabeh. Ba'dane mukmin. Kang tiken lisane. Kapindo mulia akan. Oke, apal alamat anak soleh. Dan lagu ini apal pora? Ngomong-ngomong. Kok malah banter iki to, Gus? Banter iki, Bos. Karo mawok malah banter iki. Tak turut aling. Hadir hafal. Lah niki hafal. Wong wong piatu celuk niki dhewe ngenane tahun kemarin itu pernah ikut audisi di Jakarta itu bintang tempura itu kapan dari bintang sosis. Aku ora masalah. Duang dhewe sing penting kowe. Ya, kurang pop mie. Apa?
Kurang apa kok iso apa pi? Pok mine kok sik kelingan iku. Ya Allah. Piye to critane bakul popmi karo kopi, terus mbok borong. Nggih, Pak. Gus. Mbok duwiti dhewe. Nggih, no, kula los kok. Lah dawuhe jenengan nek nderekke pengaosan, uang kuwi yang digegem duit tetep dadine ya duit. Terus. Nek yang digegem duit kok duit kuwi digunakke kanggo sing bermanfaat kabeng umat. Insyaallah lak niku iso nyelametke donya akhirat. Nggih, amin. Lah niku lak wampun kula sanjangi ngoten. Kono lo ndang tukok-tukok nopo kono rejeki saka panjenengane Pak Sugeng. Ben kabeh iki ya nampa barokah. Amin. Sing ditukoni seneng, sing diwenehi ya seneng. Duite iki kok dungane kok ngendi-ngendi. Amin. Kok bojone, kok anake, kok tanggane, kok wong tuane. Lah kok sampai saat niki sik panggah ngresu lo. Aja. Ikhlas pura wis jane. Nah, niku takoni jenengan ngoten, Gus. Ikhlas pura. Ikhlas, ikhlas. Nyapa betutut ngono. Ikhlas kok nyapok. Nopo kali. Jadi lakon ya berarti pop mic emang ya. Nggih, Gus. Tapi sawise mirengke dawuh jenengan urip ki sing barokah akhire pun ayem, Gus. Duwe tapi bermanfaat. Yen ora duwe ora oleh sambat. Sing penting tetep migunani tumraping sasama sesama umat. Umat siap. Wes tepuk tangan kata-katane keren lho ki. Sesek balen ono apik lho ki. Jadi tuh pun lali mulai nih kelingan duit mineh malian kulo. Duh, kulo ini lah kata nih guys. Kayak dia pengen jadi kiai, biar tegi jadi. Penting urep bermanfaat. Nek urat duit. Urep kui kudu barokah kui yen duit kudu dadi wong sing bermanfaat. Bermanfaat. Yen orang duit ora oleh sambat. Sambat. Sing penting awet kudu cedak sesama umat. Oke, ketepuk tangan peh. Kamakolat Gus Jo Klutuk. Bah iya, lah nek Guse niku kula mau nyantri. Pondoke ra payu. Wis pondoke ra payu. Ora mungkin gelem aku ndek iki nyalokne juru kunci maite demo kok ning. Jadi juru kunci maite demo. Ampun niku Pak, ngoten nggih. Padahal sepun kok jelali lho, coblos aku lho, nomor iki lho, aku tadi aku nyalokne juru kunci lho. Oh iya. Yo delok karo tim sukses. Ya Allah. Duh, jadi ngeten. Kau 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 restu ngaji malian, kau restu apa? Restu nyanyi. Saya satu nyanyi alamat anak soleh. Oke, Gus. Lek wong kiai kiai kadang dawuh ngenten to Pak. Aja godhek donya. Donya ora digawa mati. Biasane lek ngoten to nggih. Nggih, nggih, nggih. Lek aku ora. Pripun, Gus? Donya ki godhaken tur gawanen mati. Kok saged ngoten? Apa ya iso to, Gus? Donya digawa mati apa ya melu dipendem ora? Carane dijolne. Dilebokne rekening. Ya napa badan? Wong niku lek sugih tenan kowe Pak Sugeng gak mungkin ning ndi-ndi nggo dhuwit atusan juta dikreseki wong goblok kuwi. Nek cerdas kowe Pak Sugeng dilebokne rekening garek nggawa kartu ATM. Lho, awake dhewe yang ngono Pak. Ning ndi-ndi nggawa bondo, gembel bondo tapi gak ndang diijolne. Gak dadi saldo rekening rugi. Lah carane ngijolne tempun ndi? Ngene iki lho Pak, jenengan nderekne pengajian dadi saldo rekening. Enek masjid bangun, sidik-sidik raketang sidik nyumbang dadi saldo rekening. Enek cah yatim tuh apa, pemenang sak rondo-rondo ini. Masuk pera? Masuk nih, Bu. Sing tuwek apa sing nom? Pokoknya tuwek, tapi kotot lah, pokoknya aku. Iya, kentuk nah. Terus gak apa-apa, pokok uang butuh. Dan ini mungkin dadi saldo rekening. Tiga uang mati dijual nih. Contoh ngeten Pak. Teng Indonesia, rupiah pajeng teng ya. Tuku pentol 5000 rupiah pajeng. Yeah. Tapi lek cara nek bakul pentol ning Amerika. Mboten payu. Mboten payu. Kudu nggae dolar. Betul. Lagi beda negara niku mawon dhuwit kudu wis dijol. Nek kok apa meneh beda alam. Lah iki lho Pak, ngene apa mboten? Lek wis beda alam, dhuwit ya kudu dijol nek. Dari rupiah itu dari dhuwit niku dadi dhuwit akhir carane piye? Ngene iku lho Pak, bange nggih rupa masjid, rupa pondok. Tak dungakne loman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek rupiah niku kaya panjenengan rupiah, Gus. Rupiah itu rupa menawan indah dan beramanah barokah. Oke, tepuk tangan keren ya. Itu rupiah. Rupiah rupa menawan pintar dan amanah barokah. Amanah barokah. Nek kula dolar. Apa pi? Dodone melar. Soalnya dereke Gus terus. Nek niko sabar. Nek niko pound sterling. Apa iki? Potongane monster rai kaya maling lah niko. Lah apa-apa monster tapi lah iso tuku mie.
Jadi lakon ya bagian Mimi mong ya. Iya lakon tenan. Es ngene aso lek enek joklitik joklutuk kalih kula bakula mineh ya. Alah aku ora teko. Anjenengan niku ya tentane ya BSK lho. Apa ki? Bosok. Wes singkatan terus sik alamat anak soleh sik. Nggih nggih Gus. Selamatan. Apa anu Mbak Sinden wis nyanyi purung Mbak Sinden. Nggih oh sampun tapi kedah kesane nyanyi kesane jenengan mangertosi. Nah, alamat anak soleh hafal. Ya hafal niku niku digawe kidung iki apa digawe hadroh? Campur. Ampun meneh kok alamate anak soleh. Niki alamate Bang Mekar ero kabeh niki. Bang Mekar. Tapi aja digawe variasi kuwi lho Mbak, alamat kuwi aja. Boten. Kadang ana sing iku. Meneng cangkemmu. Idoni tenan kok. Ngene lho Pak, lagu ngene, aku duwe teori, Pak. Lagu alamat anak soleh viral ya. Cah cuwilik kurang tahu ngaji kuwi lho Pak. Kuwi delalah kok ya apal lho. Wong tuwek-tuwek sing gak tahu selawatan lagu alamat anak soleh ya apal, kok kamu lah apal kabeh. Nggih. Kula ngenangen barang kok viral ki mesti ana sing dirakati. Ternyata kula teliti lagu alamat anak soleh niku sing damel Mbah Yai Rois Yahya Dalan saking Pati Jawa Tengah. Niku mursyid thariqah Rifaiyah. Oh ternyata wong sing cedhek kalih Gusti Allah. Dadi gawe syiire niku kitabe namine kitab Bushrol Karim. Kok iso viral mengko ditirakati. Mulane kok digawe dolanan iku mentolong ngidoni aku ya anjane. Mergo niki angel, barang apik viral niku angel. Le barang elek viral kan gampang. Jokluthuk anggere udane tengah dalan kan viral nih mesti. Viral pol. Soswi dikareti. Dikareti terus karo go pop mie. Viral bos awakmu bos. Viral. Loh, barang elek gitu, gampang virale. Tapi le barang apik sampai viral tur yo awet, lagu iki jelas ditirakati nggih napa mboten. Nggih, mulane aja tinggi dolanan bos ki al musibah apa jenengmu krumu. Al musibah apa al munawar. Munawar. Munawar ki maknane wong sing dipadangi raimu peteng-peteng. Kacang guyang-guyu bos wi. Iki gondrong wi adik Samsudin Blitar to koyo iki. Oh tenan wi. Heeh. Niku Samsu kletek. Oh, sesuk aku ning Kademangan nek. Kali kula nggih. Kutuk Samsudin ya antemi aku kok. Wis aku alamate nek soleh ya. Nggih. Angane diangkat kabeh. Anaknya ben solih-solihkan. Amin. Salam ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala. Sampai jam piro toh? Sampai jam rolas tok toh mekan? Nggih. Dilungkas. Sampai jam? Kali? Terus hitungannya awake dhewe piye hitungannya awake dhewe? Jenengan aku sik kepenak leh ngaos. Niki kula nggih deg-degan e. Napa? Ngriko pun libuan. Sing ndi? Tegale. Sampe pindahne toh mari iki? Lah, jenengan ping pindho kula ora entuk mindho piye jare? Meh yo. Terus sampean geser jam piro niki mengge? Jam kalih. Uyuh. Jam kalih lagi tekan kono. Apa jam kalih nembe geser king? Jam kalih dugi ngriko. Dadi engko pun bar sing rangkap kula bayari genti. Saya ade sepakat sampai jam piro engko ndang di lokasi jam rolas jam ditibari. Jam rolas ya. Los bot wes. Aja los. Aja los-losan. Iku mbake yo nderek mriko. Mboten. Niku mengge kula buka mobil. Kalau main, sesuai pak teng mobil tak waktu lu nih. Es pak, moga silakan alamat anak soleh cik seberapa jaman lumayan. Es lumayan gih. Kok yuk cik Padang ya, weh mong ya. Alhamdulillah. Desa Celuwok. Celuwok. Oh Celuwok. Celuwok. Celuwok Bono. Celuwok Bono itu sana. Bono mana kok desa. Celuwok nih kok dusun. Boyolangu. Boyolangu kecamatan nih. Moga neng. Jumeneng napa lenggah derek? Lenggah mawon. Siap, aman. Wah langsung gandul ning terap ini rapo gandul. Gandul. Wah niki saya lho Gus, niki kolaborasi antara seniman tradisional kalih adik-adik utawa mas-mas saking hadroh Al-Munawar menika. Al-Munawar menika tadi niki wah niki kolaborasi niki. Saya mungkin jan mesti dereng nate mireng niki. Saya estu niki. Niki tau digandeng ning ngeten niki kapanan niku malah wah jan glut kok malah glut. Iya ta ki. Lah royan konsumsi yo dadi wes moga wes gantene cukup. Ya, moga. Alamate anak soleh iku papat patane mukmin anuting syari Kali ni Henry Sunny, halo.
Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Tangan diangkat juga boleh selawatan bareng. Sing apal telok nih. Monggo Mbak, lanjut. Alamati anak sole iku papa patane mukmin anoten syariat kadi lisani alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tua. Muhammad. Allahumma sholli. Tepuk tangan keren iki, Mbak Sinden-Sinden. Wah, dawur. Pancen ngono ya Sinden ya, suarane dawur. Dipoe kada ya dawur, wong lanang gak kuat ngedas mono kuwi. Ya ngoten iku kulino dawur. Wek kulino teng omah niku nduwuri bojone barang niku kok. Eh apa ta iki? Omongane niku. Oh, omongane. Ngendikane niku lho, Gus. Alhamdulillah. Niki ada titipan saking Bapak Sugeng. Niki kuis. Matur suwun, Gus. Urung-urung dudu awakmu. Oh tak kira lek ngijoli dhuwit mi. Kere. Tiwasisin aku. Ngawur bae. Lah ngene Gus iki malah pun
cepak dhewe-dhewe. Tak kira lek jane ra. Tak kira lek Gus Bahru ngendikan, iki nek ditipane Pak Sugeng ijeli dhuwit ngene kluthuk. Ya ora. Ora iki nggih wong market masyarakat iki nggih to. Nggih nggih nggih. Ejal ibu-ibu apa bapak-bapak ejal. Ibu-ibu, anak-anak, bapak-bapak, ini ya, telu ya berarti gue ya. Oke, oke. Anak-anak saya, ibu-ibu saya. Ayo, anak-anak ini sing sik melek nggih, kata. Ya, anak-anak ini, Jowi. Nih, kene le Cak Bagus, ini, sini Cak Bagus. Maju, siap, maju bisa. Kayak kayak anakku ngedun. Oh. Celuwak niku kendel-kendel, Gus. Celuwak niku kendel-kendel, alhamdulillah. Wis loro gak apa-apa, loro kene, loro-loro kadang. Cak Bagus, ini Cak Bagus. Oh, sing wedok setunggal nggih, Gus. Jumeneng, jumeneng. Eh, tak kriwul kae, kriwul kae. Eh, wol kriwol rene. Wol kriwol rene wol. Kaya anakku rene. Kaya jiya. Sini, ini lagi. Kaya terang ya, mau tak kira udan. Alhamdulillah pun toh. Terus pokoknya, jan berkah pokoknya niki. Lo tak. Ini lagi, Cak Bagus, ini lagi. Cak Bagus, naik lagi. Pak Sugeng nonton. Akeh men lho kan. Tiga, Gus. Iki yang pun. Tiga. Pripun, jenan ngedikan pripun, Gus. Saya iya. Akeh men ngeten. Kaya kluthuk kakan mie sambat. Jenengan sak mboten yo akeh men. Oh gak sing tak wawancarai sing ndi lho maksudnya. Iki. Enggak. Ini maju maju. Pak Sugeng gak apa-apa ki. Aman yo. Foto maju. Weh, Pak Sugeng koyo kampanye ae. Beh, lawamu sok ben kita dadi utang-utangan dandang nggo tas ngalu itu. Awakmu perwakilan. Eh. Rentenir kene. Iki kabel di. Koyo dep kolektor. Iki kabel mastermu. Apa sampean nopo jerone tas iki? HP. Sampean duwe HP dhewe? Nggih. Oh, bocil FF berarti sampean. Siap. Ndi mike sampean sampean sutane? Medion sewu. Testing. Oh, enak iki lho, Bang. Testing pupodo. Sami iki wong sane enak dadi mik sembarang enak iki, Gus. Ya salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa saudara? Arjuna Bintang Tirgatara. Panggilannya? Arjuna. Wah, Janoko. Iya toh? Arjuna, Arjuna. Jadi wetenge sak wajan ndase sak nongko. Beh, ser. Arjuna. Saudara umur berapa ini? 8. 9. Piro? 9. 9 tahun. Saudara okay. Kelas berapa berarti ini? Tase kelas 2. 2 SD apa MI? MI. Kesini sama siapa kamu? Ayah. Oh, ayah? Ayahmu yang mana? Itu. Oh, yang kemenya itu ya? Memang ayahmu itu kemaki ya? Iya. Terus, kamu sama siapa lagi? Ayah saja apa sama mama? Pun ayah. Oh, ya mama mama kamu kemana? Neng omah. Lungo. Kenapa? Pergi. Lungo. Oh, lungo pergi. Diungakne muga-muga ibuke selamat. Okay. Oke, siap. Saudara kamu berapa? 1. Sopo? Mbakku. Oh. Mbakku. Lah mbakmu kok melu? Boten. Nang ndi mbakmu? Di rumah. Oh, di rumah saja. Rumahmu sebelah mana toh? Ndi? Omahmu ndi omahmu? Ketan kulon lor kidul. Omahmu saya sendiri jajal. Aduh. Hah? Swalo. Swalo iki pundi? Swalo iki sandal. Swalo. Swalo. Jepit ta? Duwe aku pitu ning omah. Ya dijolne pas jemahan kok mesti karo Caca. Bedak tuku nyar yu era ganti swalo. Ambil yang baik tinggalkan yang buruk sandal kiai ini ilang. Malah gowo santrine. Gowo santrine. Swalo niku tebih napa mboten, Bu? Tebih. Lho lho. Pakai swaloe pakai nanti kok Gus Kidul. Terus kok tahu ada pengajian Gus Bahru sama Dus Klitik sama Dus Kluthuk ini? Loh, medsos tuh, medsos. Itu menengok aku takut iki. Oh iya. Niki kiku. Niki kuloi. Asine mau teng Herlah. ST. Nggih. Terus pengen. Nggih, terus nemu teng kene. Teng iki. Iya. Nemu teng mriki pas perjalanan teng mriki wae lek teng Blitar kan aduh pe terus yo umpel-umpelan nggih pas neng pas teng teng nah kok tang teng tang teng sabar sabar sedina mek tang teng tang teng sabar sabar sabar
Iki perkara mie ayam iki perkara apa? Iki tak sing akeh manwi kowe iki. Sabar ae sik to. Mbok nesu. Tolong. Pak polisi tolong tangkap saja. Banser, banser. Banser, banser amankan. Sowong yo tang teng tang teng. Apa urung teng blas kok. Hei, iki iki mergo bocah iki bingung golek kata-kata mlok jedas spasine iki nggih teng kuwi mau. Ngoten. Aku kok tak anteng lho engko nesu-nesu. Pisan kas mbok teng titenan engko. Non sewu Gus Barul apa sampun teng? Ora. Kula pun duwangu mboten teng. Wes wes jan. Wah, sampean wah ya pancen cek cilik lho Pak. Wah, bapake dolan kudu kudu ngabruk eh. Saya ho pada rene. Asline mau ke Harlah ST Azahir. Berangkat jam berapa, Meng? Maune jam 4 terus hujan. Oh, terus akhirnya berangkat jam 6. Enam. Terus sampean berangkat teng pundi? Akhirnya lewat pakel iki cara pakel lewat kendi-kene ta ya betul. Nggih. Okay. Nggih. Akhirnya lewat teng. Lewat kebun blimbing. Lewat kebun blimbing. Kebun blimbing, okay. Siap. Aduh ya, sampean montoran to? Nggih. Okay. Karo bapak tok. Nggih. Okay. Kulino rutinan ngaji ning ST. Nggih. Okay. Alhamdulillah karo bapake. Okay. Siap, muka-muka jadi anak soleh. Amin. Cita-citamu pengen jadi apa? Gus. Yai. Wes nganti wes oke. Kowe tak dongakne dadi Gus tapi Gus teng. Wes. Gus teng. Langsung iki tang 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 tang. Gus teng Gus teng. Ganteng bocah. Tetapi ganteng bocah. Ganteng ki ganteng. Alhamdulillah amin. Gus. Gus teng. Alhamdulillah kok malah Gus teng piye to? Piye konsepe jauh. Songi konsepe piye konsep. Terus wis ngene tak bedheke wis selawatan. Bisa ora? Nggih. Selawatan apa arepan? Koni songo. Apal? Apal. Ajal tanpa musik. Ya, apal. Oke. Okay. Cerdas tenan bocah. Cerdas tenan Gus teng iki sitok iki. Ya, ayo Gus teng Wali Songo tanpa musik ya ben apal. Nggih. Sunan ayo Tang. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Maktum. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Kalijaga Raden Sahid. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Jafar Sadiq. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Oke, tepuk tangan, keren. Wah, hafal. Pak Egi rung karo hafal iki Pak Egi. Anaknya hafal, alhamdulillah. Kelas 2 Sunan Kowe wali-wali hafal. Yo, kae piro bos dia? Saket-saket tenan ya Roto ya. Oke. Saket-saket cilik oh lampean. Gus, wis sami-sami. Ilang. Matur nuwun, Gus. Alim. Alhamdulillah. Umbule kelak. Oke, Gus Teng salam dulu, Gus Teng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Gus Teng. Hah? Ya turun dhisik kamu saudara. Piye wae arep nyapa iki Gus apa iki? Nek iki sing apik jenenge Joledeng iki. Ledah-ledeng. Ya, ya wis gak apa-apa. Ketune NU kok adungane mlebu surga. Amin. Ketune. Sing surga ketune ngene ta? Heeh, ketune ta. Ya wis, Dang. Ayo Gus Joledeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anu bawaan kiai tenan. Alhamdulillah. Salame tatak. Nama saudara siapa? Nama kamu siapa? Ananda Krishna Bastian. Ananda? Krishna? Bastian. Kemeng Arjuna. Arjuna Ki Krishna. Wah, cak. Wong kene ketoke pancen seneng wayang gitu. Loh, anakku iki ketularan wong kene lho. Loh, kok jenenge wayang? Temu jeneng sapa? Cak Arjuna. Niki sinten? Krishna. Anakku tak jenenge Anoman. Bapaknya kaya cakil ya pas. Bapaknya kok gareng. Ya wes, siapa namanya? Krishna. Panggilannya apa Krishna?
Oke, siap. Kelas berapa Kris kamu, Kris? 2. Rumah sama. Sama. Sama sama Arjuna tadi. Bukan. Loh, Arjuna kan kelas 2 tadi, kamu juga kelas 2. Sing kreatif dong, kelas 3 loh. Saya bukan MI ya. Apa? Kudu MI ya. Oh, kamu apa? SD. Oh, SD. Emang rumah kamu mana? Wow. Wow. Keren. Keren. Wow. Keren. Tapi ini, tah, kreatif, tenang. Tenang, tenang. Ini saya juga dijelur, tak hantem ini. Biar pari ke dulu. Lagi itu mau ini, gusnya moncrot. Aja, aku potongan lho video emang. Aku bawa potong pas bagian moncrot kutok. Alhamdulillah. Waung itu mana tau, desa mana? Waung itu desa apa dusun? Desa. Mana itu desanya Waung? Mana-mana? Bender no. Kamu sama siapa tadi? Mama sama Mas. Mama. Ya emang lo tiba tadi emang lo. Mama di mana? Baru ngelinting bako. Mama ngelinting bako. Papa kamu kemana emang? Meninggal. Siapa namanya ayahnya? Sujani. Su? Jani. Sujani. Bener Bapak Mas Krisna, Mas Pak Sujani, Al-Fatihah. Mamahnya namanya siapa? Siti. Ti, Siti anakmu Ti. Ti, anak ayah lo Ti, didusik ya Ti. Wes dudilang kurang gimang. Ampun. Ibu Siti, berarti anaknya berapa Ibu Siti ini? Kamu saudaranya berapa? Dulure pinten? Siapa saja itu? Kakak. Kakak. Mas. Kakak, mas, oke. Okay. Oke. Okay. Kakak, mas. Father. Father. Kakak. Father. Kakak ini lanang apa itu? Lanang karo wedok. Oh, sing kakak ini berarti wedok. Terus sing emas lanang. Lanang. Terus sama sampean. Anu kalau Ibu Siti menikah lagi boleh apa enggak? Enggak. Emang kenapa? Enggak apa-apa. Ya sak senengnya wongnya dong. Kenapa kamu rugi dong? Jawaban jawab. Wow, keren. Sorry ye. Kok koyok malah Pak Prabowo malian. Oke gas. Ya sudah, kamu kelas 2. Tak bedei saja ya. Kamu hafal malaikat apa enggak? Enggak hafal. Hafal malaikat hafal apa enggak? Malaikat-malaikat. Jibril, Mikael, enggak hafal. Enggak hafal. Ya sudah, tak bedei anu nama-nama saja ya. Siapa nama Mudin Filipina? Siapa wi? Belum ada. Belum ada. Kris, Krisna. Tak wae tak dudui Kris. Mudin Filipina iki jenenge Rayes. Apa Rayes? Rayes itu tukang biliar Filipina. Ya sudah, siapa nama ayah dan ibu Rasulullah? Lah iku cocok iki. Ayah dan ibu Rasulullah. Siti Aminah. Ibune, terus ayahnya? Sayyid. Sayyid Abdullah. Abdullah. Istrinya Kanjeng Nabi? Becek parah. Khadijah. Terus tanggane Kanjeng Nabi? Abdul Thalib. Oh, bener Abdul Muthalib kan liye wi. Lah kok bener? Pak RT. Zaman semono Abdul Thalib pancen Pak RT. Alah kok ya bener ya malah nyangoni aku malian. Lah rumangsane ra sangoni pripun kok iso. Hadiah 50.000 karo pop mie siji. Pop ini sentak kok. Padahal udah budam tau bang punya pade. Ya sudah, cita-cita kamu jadi apa bos? Petani. Hah? Hebat. Loh, Gus, petani niku didahar tiang katah malah niku gawe ki rejeki wong akeh. Nek kabeh dadi pengusaha, nek petani ini sing dipakem nopo? Ayo. Bener. Kamu mau nandur apa emang? Pari. Oke ya, saya doakan bisa nandur pari ya. Oke. Kamu punya sawah sendiri toh? Belum. Belum, ya sudah nanti tak belikan lah nanti. Ya 1,5 meter gitu aja. Lumayan ya. Buat makan setahun insya Allah bisa itu. 50 ribu. Oke, tos dulu apa itu?
Oke. Kamu pernah lihat aku toh apa baru kali ini? Nanti di kali sore ada undangan. Oh. Berarti memang kamu diundang sama panitia khusus gitu? Enggak, diyasinan. Piye to Mas? Konsepnya piye lho ki konsepnya? Diundang ning kali sore tapi yasinan. Bar matane aku yasin mau piye awakmu jane? Tak antemi dhewe lho kok suwe-suwe. Diomongin ning yasinan. Oh. Besok itu yasinan toh? Ya ada, enten Gus, anak-anak ya. Itu memang ada yasinan. Terus? Lho nggih, kumpulan yasin nanti. Yasinan. Oh, Gus teng menengo Gus teng we. Ya sudah, Kalituri mana orang Kalituri? Besok ya. Besok malam sama masyarakat Kalituri. Siap. Saya ngatur apa awakmu nah? Nggih. Atre al munawar mele. Al munawar mana? Njing nggih, petuk kali kula mele. Mosok toh? Teng Turi. Njing. Gak dijak bos we. Samsudin Bitar Prai. Ya sudah, terima kasih. Salam dulu kita. Salam. Assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yai. Sik, aku pengen sing wedok ki, sing kriwul ki. Ya Allah, cah iki ngesak nih. Lah kok gemoe ngono awakmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Lah kasuk kaya Mbak Buyut. Sik. Iki mesti kakek ndelok film Mak Lampir. Wes. Gus. Garapan. Gus. Garapan. Saestu Gus. Bener penjan toh iki. Ya komburi kok ya lucu lho iki. Anake Jokluthuk. Itu persis kali niki. Persis sak rambute, sak awake, sak wajahe nggih niki. Omongane luwih parah saka niki. Anakku ya lo, bapakku tolong kembalikan kerupukku. Pala ape. Salam baledi, salam. Ulangi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang api, yang kedua ki api. Emang pancen kudu ngantuk, dipeksa karo. Boe, duk maju duk lumayan kena gitu ku pindang, ngono. Tambah bubur. Kanu, namanya kamu siapa saudari? Naya. Apa? Naya. Oh, Kanaya. Kanaya siapa namanya? Nama lengkapnya? Kanaya Fadadur Rama Aziza. Iya. Ampun kata-kata Gus, bocah cilik niki lek omong kakek ngowos. Kanaya harus Kanaya. Kanaya sama siapa ini tadi sampean? Oh, sama Ibu Tok. Oh, Ibu Tok. Mana ibunya Kanaya? Oh, itu ibunya Kanaya. Niko sing anu, sing brebes niko. Sama siapa lagi? Ibu Mbak Bel itu lho. Oh, wae kapok wae nangis anake wae. Nangis. Aku ra melu. Eh, terus sih. Ngene, karo Om nggih, karo Om. Gak ora apa-apa ya. Cantik kok sampe. Awak ora sampe melu-melu ya. Cantik kok ya. Asli sing marahi nangis sih Gus Darul lho. Cantik kok ya. Eh, tak tekani Cahayu. Sapa asmane sampean? Kanaya. Kanaya tak tekani. Mau sing mbok mami rasa apa ndek mau? Mama mami rasa soto. Soto. Wah. Oke, enak ya. Enak ya. Kok anu dawane ibu kon urun 5000 ngene. Pinter ya. Pinter cantik kok kita tekani. Kesel aku. Pinter lagi ya. Iya Kanaya. Pinter kak ya. Cantik kak. Mbak Kanaya kelas berapa emang ini? Kelas berapa? Oh belum sekolah. Les. Oh les. Sudah les. Berarti gearnya kendo itu. Les ki sekolah privatnya loh. Di rumah. Lesnya di mana Cahayu Kanaya? Mana? Pak ngaji enggak? Ngaji enggak? Ngaji. Ngaji? Setiap hari ngaji? Pinter ya. Alah ngeneng-ngeneng karepe. Apa? Minggu libur. Mau misotone enak enggak? enak ya. Jos. Pengen ngawati kok ya. Ya kayak anakku gemoy. Enak ya. Bu, kok jokluthuk tak gojane bacoken ta apa? Sing kene nangis kuwi lho. Mau makmi, ibu nyuwun ra. Minta enggak? Dihabisin sendiri apa ibu makam? Minta ya? Duduk apa mine? Ayo ibu. Mine, berarti 7.5.
jane ibu mungkin luwe penggeragas. Apa? Ibu dong mam. Oh, ibu urung ibu mam. Dong mam. Ibu dong mam. Saya didawuhke Gus. Yeah. Gus baru ge bak. Anak kudu bekti karo wong tuwa wedok. Lah kuwi. Sik cilik lho wis pintere kaya ngene. Lah iya, insyaallah iki besok iso mulyakne wong tuwa kekaro. Amin, amin. Pinter ya. Sing ora ngerti iki mlah mboke nyapo kok panggah di mamah iki lho. Pinter ya. Kena weke anake Ti Siti. Ti anakmu Ti. Terus Siti lak sing anu mong anake Krisna mang. Namanya Kanaya. Oke. Kanaya hobinya apa emang? Hobinya kesukaannya apa? Kok malah mancing gitu? Hobinya apa? Hobinya di mana? Hobinya apa? Apa? Ayah. Hobinya? Hobinya kok ayah gitu? Kesukaannya apa? Suka apa? Joget atau olahraga atau apa? TikTok. Hobi ini apa tuh hobi? Kesukaan. Kesukaan. Apa? Ayah. Oh, kesukaan. Ayah ambil aku. Oh. Dia itu kesukaannya sama ayah, sama ibu, sama kakak. Oh, maksudnya cintanya. Oh. Senenge iki. Apa? Kakung. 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 Kakungnya apa? Mbah Kung. Mbah Kung. Hmm. Emang ayah kamu kerja apa? Di kolam. Oh, ayah kamu tukang ngeduk ya? Ambek jahit lah. Oh, kabeh anu lah. Jahit. Apa? Jahit. Karun jahit lah. Jahit. Apa? Oh, jahit terpal. Oh, iya. Jadi ayah kamu tukang ya tukang ngeduk kolam sama jahit terpal. Ya, keren sekali ayah kamu. Ibu kamu kerjanya apa? Lempet-lempet jahit. Oh, lempet-lempet kabeh jahit. Ya bener nih ngomah kan lempet-lempet. Bagaimana baju itu kalau enggak dilempet, ya kan? Ya bener itu. Terus, kamu punya adik apa enggak? Enggak. Pengen punya adik apa enggak? Pengen. Oh, pengen. Pengen kok gedek iki piye iki? Ti Siti wayang gawe adik Ti. Senes Siti. Oh, Siti. Siapa nama ibunya? Bu Ici. Oh, Bu. Yo mirip lah. Siti Mbak Ici itu. Bu Ici. Bu Ici. Kalau bapaknya namanya siapa? Ayah Wajib. Ayah? Wajib. Ayah Wajib. Oh, Ayah Wajib. Iya. Paliknya jenenge Sunah. Ya, ya punya Pak Di namanya Mekroh lah. Ya, punya teman ini haram semua ini. Ya, beginilah kita ya. Semoga. Kamu kok rambutnya bagus sekali. Ini gimana konsepnya ini? Piye? Cilianku. Cilianmu wis koyo ngene iki. Piye ya carane nukul ning ngono kuwi ya? Cilianku kan. Cilianku ayu. Oh. Cilianku kan ayu. Ya, sip. Bentar. Sakmene wis duwe prinsip untuk percaya diri kok. Padha mbiyen cilianku ya tau ganteng ya an padha. Sing ganteng-gantenge jenengan kalah karo Gus Teng-teng wau. Pintar aja. Ya Allah. Oke, kamu cilianya ayu ya? Siap. Ini ada ada umbelnya jangan dilapik gitu dong. Masya Allah. Masa ayu-ayu ngupil kan gak etak. Gus jangan dibuang, langsung kasihkan kluduk. Nah, makasih. Kesel aku. Mbok takoni apa nih, selanangnya sana ewang. Kamu sholawatan apa surat pendek hafal? Doa makan. Iso, ajal doa makan. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana. Amin. Pelan-pelan ya nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balik lana. Amin. Lima rusak tanah wakina ada banal. Amin. Ya lupa alamin. Bintar. Sekarang kita di ma'am kelengkengnya. Doa apalagi wes? Campun cekat. Cita-citanya pengen jadi apa kamu cita-citanya? Ratu. Cita-citanya jadi ratu. Ratu itu adalah pemimpin. Moga-moga ya dadi pemimpin desa, ya dadi pemimpin kabupaten, ya dadi pemimpin ana ing Jawa Timur. Insya Allah iki moga-moga besok dadi pemimpin rakyat sing bijaksana. Amin. Pinter. Golek sambutan. Assalamualaikum.
Tapi ketinggal Gus. Duduh nih bapak ini tukang jahit. Jangan dawi, jangan dawi walaupun nyawa karo. Oh sikilnya karo ngono-ngono. Alhamdulillah duduknya. Tak kayak 100 ribu. Bentar lah. Gak apa-apa toh. Betul apa-apa. Rodok rekoso gimana cahe. Rodok tertekan berarti. Terima. Terima kasih. Oke sama-sama. Salam salim dulu. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bahasa bareng tok duwe cuwa apa to sih? Salam iso cepet cak. Salim dulu nah, salim saudara. Dulu. Salim dulu nih. Iya dong. Alhamdulillah. Oh gundele kok met kiwa tok. Lah sing kentengan dingke butuh beras dek iki to. Ki lanjut apa ora? Ha niku lho sik telu pisanke. Ya tak kei langsung ae. Nggih, wis telu kok. Sampeyan salah anu-anu. Lah nggih pun niku nah. Ya tak kasih. Langsung ya. Asmanya siapa sih? Asmanya siapa? Nama tok ae, nama tok. Nah. Nama sama alamat ngono tok. Namanya siapa? Langsung ae gak apa. Rifki. Rumah iki nih family. Kedung Soko. Kedung Soko niku pundi? Lor. Terus apa Rif? Sama siapa sampean? Mama. Kene pancen nyeluke mama ngono ya paling ya. Mama. Mana mama kamu? Nenek. Mama. Oh, mama. Mama ini nenek toh. Oh, lek ibu apa ya ibu ngono ya? Oke, siap. Langsung tak kasih ya, Rif ya. Terima kasih. Salih. Terus suwun, Gus. Aja lali coblos aku. Nomor 17. Serangan fajar ini. Ya, namanya siapa? Arjuna. Loh. Padha nek Arjuna ya. Arjuna. Ya. Arjuna siapa namanya? Arjuna Fatih Ramadhani. Oke, alamatnya mana? Dalem iki, Cluwok. Apa? Cluwok. Cluwok iki kene berarti ya. Oke. Kamu pilih Janggar apa Prabroro? Prabroro. Prabroro. Malah kampanye tapi wis bar ya. Wis bal. Wis. Aja lali coblos nomor. Cukup tuh coblos ya. Aja lali coblos ya. Terus won Gus. Oh, nggih. Ya. Mantere. Woi. Ki lucu iki koyoke kene. Lancar sih ya. Bentuk etol wis lucu dilan. Es pisan ke iki to ae. Saudara. Oh. Anu atas ana dhewe kae atas ana dhewe. Aku wis ra atas ya kesel aku iki. Kesel. Ki nek delok model-modelane bocah iki bapake mesti bowling yen. Ketokane ya. Nah iya. Wis iki tak wawancara rada jeru. Salam dulu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepen nguyuh apa beda jadi? Namanya siapa saudara? Fatgam. Fatgam? Apa kepanjangannya Fatgam? Apa nama lengkapnya Fatgam? Fatgam siapa? Fatgam Arlasid. Oh, Fatgam Ari Azid. Oh, gatel lho ukurnya saya. Tadi sampean sama siapa? Sama ibu. Mana ibumu yang mana? Bu, angkat tangan, Bu. Oh, itu Fatgam. Tadi dapat pop mie apa tidak? Dapat. Ya, mau ngana urun mangewu ibumu. Tak titeni kok eling. Tak jeli-jeli tak titeni. Mbok eling neneh, kan kok mulai mesti melipir ngono. Ngono. Gam Fatgam. Kamu saudaranya berapa gam? Dulure piro? Satu. Siapa? Kakak. Kakak apa adik? Adik. Wadik sampean. Siap. Kelas piro gam sampean gam? Satu. Satu apa? SD apa MI? SD. Oke. Apa surat pendek apa enggak? Enggak. Solawatan? Sing diapali apa le? Sing diapali apa? Sing diapali. Apa? Al-Fatihah. Coba cek Al-Fatihah. Mikir dicedhake le, cak bagus. Dimut. Bismillahirrahmanirrahim. Pendonone dhewe-dhewe. Wis terus tak kukurne aman. Lanjut. Apa diomongi kon ganti ndas itoke apa piye? Pas ragowo serepan dek. Ayo lanjut, alhamdulillah ya. Tenang tak ukur nih. Alhamdulillah Rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Malik yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim
Siratal ladhi na'an amta alaihim Khairil magadu fi alaihim Walad dalim Amin. Oke, tepuk tangan buat Fatgam. Weh, hafal. Seneng aku. Sarene Fatgam Al-Fatihah hafal, iki enek hadiah ngukur gratis. Sing tak samar iki si at sapa? At sapa at Fatgam. Fatgam. Fatgam iki leh ndonga Al-Fatihah terus guse melu ngukur. Samarku nek ora ndonga terus keturon. Sangke penake leh ngukur guse. Alhamdulillah. Gam, cita-citanya pengen jadi apa, Gam? Cita-cita. Polisi. Oke. Yo, kok ada pas wayah ya, ada maling, yo, cukup kurang. Kok nenek polisi, no? Hei, kasusmu apa? Agar nenek, tadi pak, tadi polisi apa sendiri, Pak Wali, tau. Stop! Pelanggaran ini. Pelanggaran. Orang, ya, pok. Aku kata lagi, lo. Masyaallah. Lakon kok pakai adek enggak? Alhamdulillah seneng aku. Buka-buka hasil ya jadi polisi. Amin. Amin. Ya nanti malam kalau sudah jadi polisi besok tolong orang berdua ini dibedil saja dasnya enggak apa-apa. Ini halal ini. Nanti bedil aku rata kukur. Ya sudah 100 ribu. Alhamdulillah. Eh tangannya. Enggak apa-apa wong salah wong okay. Mic-nya pegang. Tangan-tangan gue nopo duit, tangan piwo. Oke, sama-sama pinter iki. Salam dulu. Doa untuk Gus, Gus Baru, doa, doa, doa. Kasih doa Gus sih. Doa, doa Gus. Yo. Pakai mic, pakai mic. Gus. Gus. Semoga. Semoga. Gus Baru. Gus Baru. Dadi polisi. Kowe iki cacing, kowe dadi polisi kono kok iso Gus Baru. Labemu yo. Angger njebak wae. Gus, ayo pegang mic. Gam, gam, pegang mic, gam. Gus. Gus. Saya. Saya. Terima kasih. Terima kasih. Sudah dikasih uang. Sudah dikasih uang. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk saya dan ibu. Dan besok-besok lagi saya. Orang hafal bocah. Lek do, lek, lek nyontok ini aja dawa-dawa. Lah sebabnya. Ini lo wis gatel. Aduh, kesel aku. Wes ya Allah bariki bedang donga bariki alhamdulillah. Yeah, amin amin amin. Wis matur suwun Gam, salam dulu kita. Salam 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 ya, salam. Salam. Assalamualaikum. Salam sih toh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Modelnya kayak dayok nang modele. Assalamualaikum. Kayak paket COD. Waalaikum paket. Ya wes ya wes kono ta. Wes gugur aku ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin, no. Amin, amin, amin. Duitnya ini, bedidum dewe karo Pak Sugeng. Kene-kene, wih. Kenapa, Gus? Duit. Lah, pulangku. Ijol pop mie. Ngeten lho, nung jauh. Ini halus lho, halus nih kena ini. Nung jauh, nung jauh. Ini klarifikasi. Sebetulnya saya itu dari awal sampai sekarang membahas pop mie. Niki janjane mung mboten ateges golek ijol. Ini iki keikhlasan batin saya ben muga-muga kabeh bisa seneng. Amin. Napa mleh jenengan badhe ngijoli 100. Niki nun selo. Niki wong tak 50. Ngoten lho. Dadi malah oke. Bleset iki. Endek wong tak iso getun ya. Ya Allah endek penungso kaya. Alhamdulillah. Boten nggih Gus nggih. Kula-kula dumne niki nggih Pak nggih. Ah nggih. Anu mawon nggih monggo. Wis kanca-kanca iki. Nggih. Pokoknya nggih sing derek-derek ngalap berkah dan ini yang jenengan mawon. Mek nyuwun sewu. Pokoknya kula mriku mawon Gus. Oh ngono. Nggih kula kali panjenengan pokoknya tak dum loro ya antara cah kidung wi kambek cah hadroh. Nika napa hadroh munawar kali kanca musisi menawar tadi ben dadi siji nawar menawar tadi ben penak nanti ben grup ngono. Tawar menawar. Heeh. Nggih nika. Ah nika penyanyi menawa kedah Gus. Apa penyanyi yo? Nggih. Lah aku dalane nyawer kok. Oke ono dhewe kancamu. Met nyon sewu. Paling nek ya. Tak paling sampean. Wes wi, wi ditum dhewe. Ki tak dum loro ya. Hadroh met nyon sewu. Nah. Saking Pak Sugeng dongane Pak Sugeng sing apik. Amin. Den Samsudin. Eh Samsudin nih perwakilan. Samsudin perwakilan. Den mah aku Samsudin. Gak gak Samsudin. Den maju gak Samsudin Samsudin. Loh.
Lagi, oh tenan lho tenan. Siap. Matur suwun Pak Sugeng. Nuwun. Nggih, alhamdulillah. Siap. Amin. Pun sedaya kecakup, Gus. Siap. Nggih. Anggenipun dono driyah Bapak Sugeng dalu niki sampun hak. Hak ibarate dolan ning Mae Bu Parmi. Cakep. Cakep. Awan-awan pindah ning Surabaya. Cakep. Cakep. Duwe emi lali ye. Aduh, ada mau goyok kowe. Alhamdulillah. Ya kalau-kalau zakate cangkeme to. Nggih. Wes marem Ibu ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yuk, ada istighfar bareng. Wes guyone wes kok. Istighfar bareng, selawat burdah. Semua instrumen diam, vokal-vokal diam. Kulo tak kare jamaah muni sing banter sing kusuk. Kemudian ditoto ati pikirane, nggih, sila sing apik. Mengke sisipkan doa-doa terbaik panjenengan pas Sya'ban. Arep poso. Sya'ban iki mandi-mandine donga. Nggih. Mulane insyaallah hajate kabul. Aja sampai mek seneng tok tapi yo enek ilmune, yo enek mandine donga Allahumma. Amin. Monggo ditoto pikirane, toto atine. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah Sepidah malih ingkang kompak banter Astaghfirullah Astaghfirullah Rabbi zidna ilma amalan salihan wa ya hab lana rizqan halalan wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha sareng nggih astaghfirullah Bidah malih Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah Minal khataya Mawla Ya salli wa sallim ala habibika khairil khal sing banter kompak nggih buwal Insyaallah ya Rasulullah Insyaallah ya Rasulullah Turja syafa'ati likulli qaulin minah
Syakban tanggal 24 malam selangkung diusahakan maos Yasin kaping 3 nggih niate pripun Gus niate kaping setunggal diparingi umur ingkang dawa barokah niate kaping pindho diparingi istiqomah ibadah direksa saking bilahine Gusti Allah wis apal napa boten. Kaping telunipun kapundhut sak wanci-wanci dalam keadaan iman Islam husnul khotimah. Wis telung penjaluk kuwi intine urip kaya sugih, kaya nyambut gawe, kaya napa-napa niku namung partai tambahan. Intine urip nggih niku umur barokah direksa Gusti Allah kapundhut husnul khotimah. Nggih napa mboten? Nggih, intine niku kula dukung Bapak Sugeng dadi pengusaha sukses harus ada dari kalangan kita yang menjadi orang kaya dan gagah. Wong Islam aja gelem ditek-tek, kudu sugih, kudu gagah, kula dukung. Atus Mas Joglidik, Jogloduk, Mbak Sinden kalih para niki gamelan kula dukung. Harus ada pendekatan budaya nguri-nguri budaya. Kula dukung selama itu manfaat ke masyarakat, kula dukung. Grup Hadroh kula dongakne istiqomah sebagai inspirasi anak muda gelem selawatan. Apapun elemen masyarakat meskipun berbeda-beda itu tujuannya satu. Awak itu penetap buyuk pun akur pen rahmati Gusti Allah mudun kabeh nggih. Mugi-mugi manfaat. Masyarakate selamat dunia akhirat. Insyaallah bincing terus surga dhewe yo ngene iki neh. Guyon neh petuk aneh nggih napa mboten? Pengen napa mboten? Wong kene percaya akhirat ora to jane? Percaya ya. Lek cara sok ning akhirat dhewe ngaji ngene iki terus guyon bareng seneng napa mboten? Tak dilalek dadi wong ahli surga kabeh. Monggo donga piyambak-piyambak sak dene donga sareng-sareng hajate dengan aturaken sedanten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuafi ni'amahu yakafi mazita ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunji nabiyya min jami'il ahwali wal afat, atakbala nabiyya jami'al hajat, atbakiru nabiyya min jami'is sayyat, atarfa'u nabiyya inda ka'ala darajat, atubaliku nabiyya usul ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana taqabbal wa usil sawaba ma qara'nahu minal ayati wa dhikril hakimi li hadratin nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ilaha ulil madkurin akhusus-khususan bapakipun Mas Sugeng ugi sedanten keluarga kula panjenengan guru-guru kula panjenengan kiai-kiai kula panjenengan mugi-mugi sedanten amalipun tampi kalian Gusti Allah dosa-dosane dipun ngapura kalih Gusti Allah mugi-mugi tektir-tektir dados ahli swargane Allah. Ya Allah ya Rabbi jenengan tekdir ingkang hadir wonten majelis menika dados tiyang ingkang mulya donya mulya akhirat bejo donya bejo akhirat sehatan wa afiatan sae dhoir batine barokah uripe manfaat uripe barokah bandane solih-solihah putra-putrane husnul khotimah pucuke urip. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.
hati-hati di jalan nggih, mugi-mugi kabul hajate kabeh, mantuk nggo barokah kabeh. Cekap sematen atur kula, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. يا ميمنا والمدينة ترى الأنوار وكسد حيما نبينا طه المحتار وكسد حيما نبينا طه المحتار Allah, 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 Allah.
Ya Mustafa Al-Mukarram.
Rasulullah. Amin khulil khadir, ya wasi'al ainin, ahlam di sama biamha alama, ya sayyid al-kawdin. Amin khulil khadir, ya wasi'al ainin, abhat di sama, ya bha alama, ya sayyid. Sidana